Sampai Nabi Idris niku saking kepengine weruh akhirat piye to. Mosok aku sing ngejak ning akhirat kok ya ora tau weruh akhirat. Mila akhire Nabi Idris niku nyuwun dateng Gusti Allah, ya Allah kula pengin weruh akhirat. Mbuh piye critane kok iso Nabi Idris niku suwe-suwe weruh malaikat. Nah, malaikat sing diincer kali Nabi Idris itu malaikat sing jaga srengenge. Begitu dulu malaikat sing jaga srengenge kroingeten ngoten niku. Lah iku Nabi Idris. Matur dhateng Allah, ya Allah, sakno malaikat srengenge. Kringete kaya ngono. Mbok kula nyuwun paring ana adem. Malaikat srengenge niku paring ana adem. Seketika srengenge niku adem, slep. Lah Nabi Idris, malaikat srengenge kaget dulu, ya Allah. Madungaren srengenge kok mboten panas. Ora wong didongakno nabiku jenenge Idris. Oh ngoten nggih ya Allah. Nah, kapan-kapan kula cuti saged mboten. Cuti piye kula tak cuti tak mudhun teng donya, tak nemoni Idris tak matur nuwun ya wis kono kapa. Akhire Nabi Idris diparani kali malaikat srengenge. Assalamualaikum ya Idris. Salam. Lho iki sapa? Aku malaikat srengenge ya Idris. Lho sampeyan kok medhun rene sing ngene mung glundung piye? Ya mboten wong, kula niki koordinatore mawon. Kanca kula tesih kathah. Oh berarti cerita malaikat akeh ngono. Ya ana. Sing penting aku arep matur nuwun sampeyan wis ndungakno aku srengenge wis gak panas. Lah berarti sing malaikat liyan-liyan niku ya akeh iku ya kancaku kabeh. Lah kowe kepengin petuk sapa? Lah kula niku kepengin petuk jenenge Izrail niku lho. Cek ngerti ceritane jare tukang jabut nyawa niku lho pengin petuk. Jare malaikat srengenge ya ora apa-apa wong iku ya kancaku engko tak wiane gampang. Orone ngoten. Akhire diwiatenan lho malaikat Izrail. Waktu itu dewe amedun. Nabi Idris wedi ni ora umum. Assalamualaikum. Salam dawelik ngono niku saking wedine kali malaikat Israil. Delok Nabi Idris wedi kali Israil, malaikat srengenge matur. Ya Israil, ojo galak-galak. Idris mono kancaku. Iki kancamu nang ngono gawe apa? Wingi cerita jari takoni umatnya tentang kowe sing jagian jabut nyawa. Iya aku sing bagian jabut. Napa dhek pengin tak jabut nyawane? Eh omong dhewe akhire Nabi Idris matur. Iya Israil, aku cek iso cerita aku jabuten nyawa kowe. Kira-kira piye to kok jarene kok wong mati iku mbok jabut. Eh kon turu tak jabut. Bet-bet. 10 menit dibalikno. Begitu 10 menit dibalikake Nabi Idris iku komplain, lho jare loro ya itu. Ya Israil. Kok iki gak ya ora wong kowe kancane kancaku aku ora penak. Lho dulu enake dadi kancane-kancane niku enake ngoten. Sampeyan ora perlu dadi bupati, sing penting kancane-kancane bupati. Sampeyan ora perlu dadi presiden, sing penting kancane-kancane presiden. Dene sampe sinipun nggih menika sambutan panitia lan ugi tausiah ingkang badhe kaaturaken jenenganipun Bapak E. Haji Mustamir Wildan. Dumateng jenenganipun wekdal sak sekapipun pun sumanggahaken. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah amma ba'da. Undang ngarsani pun para alim, para kiai, para habaib, para sepuh, pinesepuh, kasepuhan sedaya ingkang tansah kula utamiaken, wabil khusus panjenenganipun Gus Kyai Haji Muwafiq ingkang saat menika nembe perjalanan saking Let Ling. Alhamdulillah caantawis ingkang mugi-mugi dumugi wonten makamipun Simbah Khultimah. Orang sing muni amin ya telat. Ingkang tansah kula utamiaken ugi panjenenganipun Habib Ismail, Habib Baihaqi, Habib Kiki, Habib Abdullah Al-Jufri, Abdullah Al-Jufri, ugi para romo-romo yai, romo yai Ali Rodi, romo yai Mumfasil, ugi romo yai Haji Hamdi, sedaya ingkang tansah kula utamiaken, pimpinan majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Kalinyamatan, panjenenganipun Dr. Haji Abdul Mufid Asmawi, niki asli Parimono, ingkang tansah kula utamiaken, ugi pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Bandung Rejo dari jajaran Suriah maupun Tanfidiyah, coro banom-banom Muslimat Fatayat Ansor Ibnu IBPNU, ugi Banser sedaya ingkang tansah kula utamiaken, ugi pejabat pemerintah desa Balurejo dalam hal ini di bawah pimpinan PLD Carik desa Balurejo, ugi ingkang tansah kula hormati, ingkang kula tresnani yang saya banggakan sedaya panitia penyelenggara pengausan dalam rangka Maulidur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, soho khalipun Simbah Khultimah, sedaya ingkang tansah kula utamiaken, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Sepindah kula matur minangkani panitia penyelenggara acara maulid soho kholdalu meniko, maturi kula alon-alon ben bahane ora telas. Niki kula matur sinambi nenggo rawuhipun Gus Muwafiq. Jenengan kersa mirengaken nggih Bu? Nggih ta nggih. Mangke niki kepanggih.
Kulo niku nak digembori, pun ngono niku ndung. Materine ilang. Wowono donga wawon. Amin amin amin. Diterangake kalih bagi mun fasil. Mila kula matur pertama alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Pelaksanaan Maulidur Rasul. Cokhalipun kekasihipun Allah. Menika Mbah Khultimah. Ingkang dipun pandegani para pemuda mriki, pemuda parimana didukung kalian para sepuh bina sepuh. Alhamdulillah sakit terlaksana. Mugi-mugi dados salah satu jembatan, menjadikan salah satu wasilah, menjadi media kerekatan masyarakat, menjadi perekat masyarakat, menjadi kerukunan masyarakat, menjadi keberkahan masyarakat. Barokahipun khol, kekasihipun Allah, lan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selajengipun ngaturaken sugeng rawuh, matur nuwun sugeng pinarak dari semua lapisan ingkang rawuh ten mriki kuwatahe mboten kantenan. Nggih. Pinarake ten pundi-pundi panggenan kathah. Mila atas nama panitia ngaturaken matur nuwun. Kekirangan kekhilafan nyuwun pangapunten menawi wonten ingkang pikantuk pasugoto jajan aqua sambil menggo rawuhipun Gus Muafiq aquanipun sampun telas panjenenganipun dereng rawuh ora ana balen dunduman malih. Mila nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kersa nggih? Nggih. Niki. Ugi mengucapkan terima kasih partisipasinipun masyarakat dari kalangan menengah ke atas, dukungan dari menengah ke bawah, sedoyo, saiyek, saeko, ployo, sareng-sareng. Tak perlu mensukseskan khalipun kekasihipun Allah Simbah Khultimah soho Maulidur Rasul sehingga saged terlaksana. Mugi-mugi Allah maringi barokah awalan wa akhiran dunya wa ukhra. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, sederek sedaya ingkang tansah kula utamekaken. Tiang ngaji niku nggih. Tiang ngaji niku ampun ngantos terkontaminasi kalian ingkang rawuh. Bu? Terkontaminasi niku napa? Pak anggur muni dalem. Mertas sampean. Maksudipun ngeten, lunga ngaji, lunga pengajian laren didelok kiyaine sapa. Wis anggere ngaji ning kono ana gambare NU, ana gambare Pak Soekarno, ana tulisan selawat. Niku pun cetha. Gak usah laren diteling-teling kiyaine sapa. Bareng wis teko rawuh apa ora niku janjane nak menurut kalkulasi wong nyambut gawe niku rugi. Niku ora nak nyambut gawe lho, justru nak masalah ngaji niku kalkulasinipun
di atas nyambut gawe. Niki termasuk kelemahanipun kita tiang Islam. Malah tak rawuh-rawuh niki paling pol diapusi karo panitia. Pamane Gus Muafik ora rawuh digendi Gus Mus ora ya teko ora apa-apa to. Katek sithik. Dadi Gus Muafik dereng rawuh, tapi niki jenengan wis ngerti walaupun bendina krungu suarane. Bendina weruh. Cuma dalu niki ana bedane nganggo jas. Nggih ta? Sama-sama Gus. Gus Muafik karo Gus Mus. Kula matur Gus Mus niku rak Gus Mus Rembang. Nah kula nggih Pak PTM. PTM niku sinten? P Pak T niku Ta M niku Mir. Oh. Amun cukup aku tak ngrungokno pidatone Pak PTM. Nah diundang Gus wong wis tuwa. Biasane wong sing diundang Gus iku putra kiai. Biasane. Tapi kok ana wong diundang Gus ya kena-kena wae karek sing ngundang. Nggih napa mboten? Mila ngaji niku nek angger sing penting ana benderane NU, wong kula jenengan iki tiyang NU. Yang NU napa mboten? NU napa mboten? Nggih. Angger ana benderane NU, ana benderane Pak Soekarno, ana kan iki ya? Merah karo putih. Ning kono ana tulisan selawat dateng Kanjeng Nabi. Pom mantep. Mantep ngaji. Mergo napa? Kapan kok wong ngaji niku sing diteleng-teleng niku sing ngaji sapa? Mangke mboten sida ngaji. Lah kula matur anggere gambar NU yang pun jelas pasti apa yang disampaikan itu adalah NU pasti membicarakan tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau kita bicara NU tenggene Indonesia, otomatis kita bicara tentang Negara Kesatuan Republik Indonesia, NKRI. Mrakulino to. Angger ana wong ngomongno NU, nerangno mulai berdirinya NU, didirikan Hadrotus Syekh Basim As'ari ngantos ngantos sakrasipun menerangkan tentang amaliyah NU, salah satu galipun Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, salah satu galipun malih pengajian dalam rangka khol niku nggih amaliyah Nahdlatul Ulama. Mula gak usah mikir sing pidato sapa. Nggih. Nggih. Kula matur ngeten niki sing ngendikan Hadrotus Syekh panjenenganipun Habib Lutfi. Mangke nek jenengan ngeneling-neling sing ngaji sapa, lah nek sing sapa iku wae mboten saged rawuh, terus jenengan badhe ngaji kalih sinten? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Niki. Mila anggere ana gambare NU, ana gambare merah putih, iki berarti pengajian sing apik. Luwih-luwih ana tulisane Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana tulisane khol. Iki sing kula terangake NU ne riyen.
Nahdlatul Ulama NU niki merupakan organisasi. Mila zaman nak wis kaya ngene iki wau, zaman wis kaya ngene. Diarani rendeng gak rendeng, diarani ketiga mboten mboten ketiga. Iki ketiga apa rendeng? September wayahe sumber asap, asap asate sum sumber. Desember gede-gedene napa? Sum sumber. Januari hujan napa? Sehari hari. Niku sak niki wis ora iso padha. September mun kliwat niki mun napa? Oktober. Diarani ketiga gak ketiga, diarani rendeng ya gak rendeng. Menungso ya ngono. Ketoke api jebul-jebul kedondong. Jagane halus jerone sem rawut. Ketoke elek nyekrek-nyekrek tangan nak dicekel tapi jerone rasane namine du duren. Lho nggih. Tak niki niku nitik tiyang niku apik lan elek kuangel. Rumangsane ayu bareng keringeten blogor. Nggih ta? Niki sampean tak critani. Kula duwe kanca tindak ten Medura. Apa sholat jamak takhir maghrib kalian isya. Begitu mandap di kendaraan mlebet tenggene masjid ngucali tempat wudu bareng pun wudu onten tiang sepuh ning kono sholat ketinggal khusuk dan rencang kula sekawan nututi kepingin jamaah iki ono wong khusuk iki ayo jamaah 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 bareng ning durinan takbir takbiratul ihram wong papat Allahu akbar sing didadekno iman niki wau ujug-ujug noleh kalian ngendikan pada ngapain ini. Akhirnya renyang kula sekawan niku ayu. Sebab napa? Nggih. Sebab wong iki napa? Rumangsane khusuk, jebul-jebul set stres. Zaman lak wis kaya ngene iki, mula kula jenengan tiyang Islam ala Ahlussunnah wal Jamaah memperbanyak jamaah, memperkuat organisasi. Kakehno jamaahmu, tapi perkuat organisasimu. Jamaah kali organisasi niku benten. Nak menawi jamaah, boten usah gek-gek, angel-angel. Mencari legalitas membuat badan hukum tenggini notaris mboten usah. Contohnya jamaah kumpulan manakib, kumpulan nariyah, kumpulan RT, kumpulan PKK, kumpulan maulid, oh gak usah. Legalitas punya badan hukum mboten usah. Jamaah dikekehno. Nak menawi jamaah kata kumpulan RT mulai ten dusun-dusun niku ten mriki kata wonten maulid, maulide ten makbaroh masjid karo musolane sepi. Sing rame napa? Sing rame napa?
wis watuk iki kuat suwe ta ora. Nggih, malah mau mukosime aukot niku wau keduren wis melang-lang melintang tekan Jerman, Korea bareng niku lho. Wong ku nak dilem keduren niku nak keceblot lho. Lara. Kumpulan RT, jamaah RT, manakipan, ning kono sing diwaca manakib. Identik nak manakib gak ono degem iku cemplang. Tanda-tandane wong nak maca manakib mandi iku di tengah-tengah donga mambu bumbune. Lain jenengan nak ngaturi para masayeh. Mari nak digawe ngombe bareng ngono kan. Ayo sambutane panitia kok lare njaluk ngombe. Mulane nak sampean ngrawuhaken masayeh kapureh maca manakib yo bisa roe sing rodok member. Alal kafi salatullah. Ala syafi salamullah. Bi muhyiddin khalisna minal balwa ya Allah. Monggo alal kafi ala syafi salamullah. Bi muhyiddin khalisna minal balwa ya Allah. Te mocoe petentang pententeng. Malah kadang-kadang ana wong manakipan diwaca mulai kawit ngantek tekan akhir sak buku. Sing dirawuhake dampingi wong sepuh-sepuh ngorok kabeh. Bareng mulih. Degeme sing dawi manakib go mlebu ring omah. Digenti pitik ayam daging. Bisa roe kiai ne tekan omah 30,000. 30,000 nak ditukono pertama iku untuk piro? Nggih to? Ditumbasake pertama ku untuk piro? Kiai ne tumpakane 75 kondur pantile mencerat. Bareng ape di bandak no buka amplop alhamdulillah 30,000 kok mesak no kok mentol ijazahe posone ana sing 40 dino niki amput pokoknya kula pesen tiang parimana Badurejo secara umum taperukan merawahake para masayeh ustad bisuni barokah manakib ojo pisan-pisan begitu rampung dongo mal kadang-kadang urung dongo kok lagi moco alal kafi wis dijiko itu kok kamar sing metu horen ije lumayan ayam daging ngono nak gelondongan suwir suwir ampun menawi ngaturi tabarukan kalian masayeh ya niku aku mbok teko sing mem nem perwong dhewe teke manakipan ya kepengin oleh rizki sing mem memper di napa boten lha kepengin memper kenapa gak nglakoni perkara sing luweh napa mem memper. Mila jamaah diperbanyak kumpulan RT, kumpulan RW, kumpulan manakipan, kumpulan narian, maulidur rasul, ning musola, ning masjid, ning gini makom. Kadang-kadang orang ono acarane sakur kumpul-kumpul. Nonggone perapatan yang beli bebek papat. Mulku yono jengene kok. Selamatane jenenge Walimatul Mayoran. Nggih to? Perbanyak jamaah, perkuat
jam'iyah. Menawi kula jenengan di bawah naungan jam'iyah, ojo pisan-pisan gundeli jam'iyah, gundeli organisasi sakliyane jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ini kedadipun cepengi saestu. Karena zaman sing wis kaya ngeten niki, kathah ingkang kepengin melengserkan mengerong-ngerong jam'iyah Nahdlatul Ulama. Sebab napa kula kok matur kados ngaten, keranten di mana di situ ada NU akan melekat dengan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kalau kita sudah bicara NKRI Indonesia, otomatis Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah, kula yakin semakin kuat, semakin mendalam. Amin Allahumma amin. Walaupun pemimpin, pengurus tendeni jam'iyah Nahdlatul Ulama, karena namanya organisasi, pasti ada pembaharuan. Ada periode 5 tahun sekali akan ada pemilihan. Karena apa? Jam'iyah Nahdlatul Ulama ini sebagai jembatan alat untuk memperjuangkan Islam ala Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mila wonten pertanyaan, kenapa kita harus NU? Kenapa kita harus merawat NU? Sing penting Islam ngono. Kenapa kok tidak begitu? Kenapa kok kudu NU? Dikarenakan di dalam NU ada mutiara yang harus kita jaga. Napa niku? Ahlus Sunnah wal Jamaah. NU alat perjuangan engkang genah. Menurutku sampean melok ngayu bagyo ta bu? Bu? Buat teko melok? Hah, ngono to? Kok sampean sewis menikmati hidangan kok? Sewis untuk aku wah ya, kula dadi panitia dereng wonten lawan apa ning iki? Nggih? NU alat perjuangan engkang genah. Kurang semangat Pak Bawi ini meneh. NU alat perjuangan engkang genah. Rotok semangat. NU alat perjuangan engkang genah. Kangge kita umat Islam Ahlus Sunnah, bangolane alim ulama engkang karomah. Milo kita ginaake butuh berkah. Allahumma salli wa sallim ala wa maulana. Allahumma wal muslimin wa ahli kil wadho. Jenengan kudu apal. Makin nak jenengan kundur ditangleti kali bapake, bu ngajine wau napa? NU alat perjuangan engkang genah. Menunggu langsung lho kupingnya karo ngene. Ah, ngoten lho. Mangke sayangi munda. Nggih, jenengan ngapal nggih, sepisan nggih.
Nah orang apal berarti orang patek cerdas. Kalau nak ngaji sih tak undang-undang ku ibu. Mergo ibu-ibu ku hangger semangat, bapak-bapak semangat. Manakala ibu enggak semangat, bapak-bapak juga tidak semangat. Berarti kesemangatannya bapak karena dorongan seorang ibu. Monggo. N-O Allah. Allah-Allah. N-O Allah. Engkang genah. Kangge kita tak baleni wong mong pinten kalimat to niki niku si Iran sing damel niku pendiri Ma'arif Jepara pimpinan NU cabang Jepara wekdal kula tesih SD kelas 5, kelas 6 niku ngantek saat ini tulisannya besik tak apalno mula jenengan tak cek ngapalno kersane nopo N-O ini ku tenangan orang mau anggil N-A-N-O tapi gak ngerti aluri monggo bismillahirrahmanirrahim N-O alat perjuangan kangge kita umat Islam ahlus pemelane alim ulama ingkang karomah mila kita ginaake butuh berkah amin Allahumma amin Allahumma amin mila niki di dalam bulan Oktober Nahdlatul Ulama pada umumnya masyarakat Indonesia niki badhe memperingati Hari Santri Nasional. Alhamdulillah Ranting Bandung Rejo tanggal 16 Oktober mengadakan Jalan Sehat. Bila mulai dari usia TK, TPQ, SDUT, Madrasah Diniyah, ngantos sampai usia lanjut, lansia. Niku wonten durprese lho Bu. Bu, hadiahe umroh. Alhamdulillah niki Gus Muafiq sampun rawuh. Alhamdulillah. Kersane istirahat saantawis niki tak teruske. Jagro nang mobil teko rawuh ngono lah umum lho nira. Dadi kersane marem ngono. Nah niku pun wonten mobil rawuh. Wonten gambarane NU niku rak yo menawa Gus Muafiq. Alhamdulillah. Pun niku sekilas nerangaken NU, gak usah kata-kata. Wong sing ajeng kula terangake niki nggih amaliae NU. Karomahipun wali. Kula yakin bakul timah niki kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Tiang niku nak pecah. Sedo. Sedo niku napa? Pecah. Pecah niku napa? Sedo. Semakin lama masyarakat semakin
mempercayai bahwasanya itu adalah orang yang solih, orang yang ziarah kata, semakin kesini semakin kata khalifun, semakin meriah, semakin siar. Niki nedahaken nak tiang niku wau tiang engkang solih, nak menawi estri solihah, bahasane tiang Jawa tiang sae kekasih Gusti Allah. Bab kula nate mireng keteranganipun ulama pakar tasawuf Imam Abu Yazid Al-Bustami niku ngendikaaken napa menika cara jawinipun tiyang niku menawi niki Jawa niki pun rawuh Pak Wasil pun oh krimes tapi dereng rawuh mobil hitam oh nggih oh nggih tenang pokoknya rawuh nggih sampean kudu sabar kula tak matur sing penting ana manfaate nggih dadi di dalam satu keterangan ngendikanipun ulama nggih ngendikaken malam tazhar karomatuhu ba'dal maut kama kanat fi hayatihi falaisa fi sadiqin. Bu nak ana wong ngedhap-ngedhapi mabur tanpa napa nganggular mencolot tanpa nganggo napa sotan ngidu dadi seprit nganeh-nganeh tapi begitu wafat begitu sedo blas ora muncul keunikane ora ketinggal generasine niku falaisa bisa dikin pak niki anteh katah gak mungkin niku wong aneh-aneh niku katah nggih mulane kula jenengan aja kepincut zaman saiki akeh wong aneh-aneh tapi atine ora iso aneh. Tuh Mbak Soleh matur nuwun Mbak Soleh nggih iki ya kanca tenan iki. Nggih. Oh, tak terus nih. Oleh ra kula minum. Cak niki niku kathah wong aneh-aneh. Wis wong aneh-aneh bentuke aneh-aneh. Gawe rong kuwo. Lu ngoreng diri-diri nggo tasbih. Tapi nek ana cawitok melirik. Tasbih gedene sak kelopok-kelopok. Nggih. Aja kepencut karo wong sing aneh-aneh. Kula nate sowan Mbah Turaihan Allahu yarhamuhu. Kudus niku ngendikan kang santri zaman saiki dadi santri aja gumunan. Ngantos panjenengane ngendikaaken dawuh Imam Abu Yazid Al-Bustami, "Lau nazartum ila rajulin uqtiya minal karomat hatta yartaqiya fil hawa." Kowe nak weruh, kowe dadi santri zaman wis kaya ngene, nak kowe weruh wong sing seakan-akan kaya duwe karomah, duwe keramah, duwe keunikan-keunikan. Fala tarubihi. Saengga keunikan iku mau iso mabur pur tanpa nganggo lar, mencolot tanpa nganggo sotan. Ngundang cawedok semrintil. Nututi kabeh. Nggih. Dodok kemroyok ngaduk semrin
semrintil. Fala tau tarubi. Kuwi dadi santri aja gumunan. Lah, nek ana wong nalikane uripe nek gone ngalam donya kaya ngono iku keadaane begitu sampun sedo, blas ora ana wong kenal. Iku falaisa bisodikin. Nek menawi Mbah Khultimah jaman bian-bian senjiaroh siti jaman bian kok anggur dirubung karo tanduran telo gitu tanduran telo tapi alhamdulillah semakin kesini semakin kesini ngantos dalu meniko khalipun alhamdulillah syiar makomipun perawat saya niki nedahaken nak Mbah Khultimah niki kekasihipun Allah subhanahu wa ta'ala punya karomah punya keistimewaan ingkang sampun dipun paringaken Allah subhanahu wa ta'ala lah karomahe kekasih pangeran ku macem-macem ono wali karomahe niku luar biasa jadi terkenal wali majentuk wali jandab nak ngendikan cremang-cremong sakarepe dhewe. Lah iku siji ning wektu ana wong duwe anak wedok ayu-ayu papat tapi rak payu rabi. Anake ayu putih-putih ngantek critane niku dingendikake nalikane ngombe kopi niku lho miline kopi nok gorokan ketok miline mergo banget apa banget putih tapi ora payu rapi lungguh niku rebutan karo kancane iki piye to kan aku di anak papa tuwai-wai ora ana wong ngakokno lha terus kancane ngene bro kono nggone wali majentuk mah nak ngendikan niku medeni wong lho kowe kepengin anakmu payu rabi apa ora oh iya kepengin akhire sowan ning gone wali majentuk niki kula nerangake karomahe wali ku macem-macem akal kadang-kadang ora nampa oleh kula jenengan niku nak ketemu karo wali wali niku macem-macem bentuke apa meneh nak ana wali Torekoe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani jenengan sumrep rumang samu ora wali kaya wong edan mbok anggap wong gendeng jebul-jebul wali ne Gusti Allah. Kula jenengan nanggah wali dalur torekoe Imam Syadzali kaya raya pagur karase wae rupa emas paving latare rupa emas. Rumang samu gak wali, wali kok edan dunya rumang samu. Rak retio iku napa? Wali. Wani aja gampang menfonis ngarani wong, oh iki ngene iki ngene, ampun. Bareng wong lanang sing duwe anak wedok wayu-wayu papat niku wau sowan ten dene wali majedhep, lagek tekan tengahing lawang wong tamune akeh. Dungkruk-dungkruk deprok no tengah lawan waline ngendikan ngene tak dongakno muga-muga payu rabi amin muga-muga untuk bojo sing ganteng sugih amin kabeh tamu muni amin lah sing wong lagi teko mau wong pancen tujuane kepengin anake wedok papat ayu-ayu ben payu rabi teke muni amin paling buanter dewe bareng wis rampung tamu pamitan terakhir dhe'e dungkruk-dungkruk pamitan karo waline. Kose masa mangger cukup oman amin ngono. Wah wedi dhe'e. Wis bledeg. Tanda tanya no atine iki ape ono opo iki? Terus akhire waline ngendika wali majendhuk. Kowe mau ngene kepengin njaluk donga anakmu itu ben payu rabi ra? Nggih. Ya wis, kowe nak kepengin anakmu wedok papat payu rabi, kowe saiki mulya. Omahmu obong bu omah rekon ngobong
buk sampean pamane dingendikani wali ngono, omare diobong gendeng ta ye. Ngono. Lah wong lanang iki mau terus mulih, di tengah-tengah perjalanan terjadi kebimbangan, tak obong tak ora. Tak obong tak ora. Baru wis tekan omah muncul kemantepane, tak obong. Wong aku kepengin anakku itu payu rapi. Bareng tekan omah, omahe dibakar. Tonggo-tonggo weruh ana kebakaran gembur-gembur kebakaran. Kebakaran. Wong pirang-pirang bumoro kabeh. Gedhe cilik nom tuwa nggawa ember sing ana banyune kubyurna kabeh. Lah, bocah lanang tapat nom-nom sugih-sugih kaya raya. Sugih nom-noman. Mayak nulung bareng gebyur biabur-biabur. Dumadaan ana cawe tok papat srundul-srundul metu teko jero omah ayune ra karu-karuan. Bareng wis metu omahe kobong bablas-blas entek terus do tangis-tangisan rangkulan karo wong tuane. Terus wong lanang ganteng-ganteng papat mau muni ngene, "Pak, ora usah nangis, ra usah susah. Aku iki dulur papat. Urung payu rabi, mon anakmu tak ampe siji-siji tak dom karo dulur-dulurku, gua tak kena omah sing api-api. Iki lo wali ne Gusti Allah." Mulane keramate wali ini ku macem-macem. Sing penting kula jenengan percaya nak ana karomah, ana maunah, ana mukjizat. Mukjizat pada Nabi, pada para anbiya wal mursalin, karomah para wali, maunah dateng tiyang ingkang soleh soleh. Nak wong kafir, wong ora ahli ibadah kok duwe keunikan-keunikan sing ora masuk akal, iku ngono dudu karomah ananging pengelulon sangka ngarsane Gusti Allah. Mene kok kudu dingelmoni. Mila dalil iki kula jenengan kumpul ten mriki nggih sepindah golek barokae Mbah Khultimah. Muga-muga anak putu kabeh diparingi dadi wong sing saleh lan salihah. Anak putu kabeh diparingi barokah. Dipun paringi saged ziarah Makkah. Amin Allahumma. Kaparingan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah, ya Allah biha, ya Allah, ya Allah biha, ya Allah, ya Allah bi husnul khatimah. Monggo ya Allah biha, ya Allah, ya Allah biha, ya Allah, ya Allah biha, ya Allah, ya Allah bi husnil khatimah. Ngeten iki jenengan nak donga ya Allah biha, ya Allah, jaluk diparingi husnul khatimah. Ngeten iki makhluke Allah sing dilaknati karo Allah selama hidupnya, selama dari nglakoni tobat rupane sujud kalian bobo kula jenengan iki punika Nabiullah Adam sing namine Iblis. Ngene iki gembor-gembor qasama dzuhri alladhi yas'alullaha ta'ala husnal khatimah. Nah dibahasake Arab ngono. Nak dibahasake Jawa anggrono wong mukmin, wong Islam, wong NU, dene jaluk husnul khatimah Iblis saandahane, setan sakbalane, iku gembor-gembor, balung gegere pecah. Mulane kula jenengan setiap saat, setiap waktu aja sampai ora zikir dateng Allah, luweh-luweh donga diparingi husnul khatimah. Mergo njogo iman niku
angele ra karu-karuan. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Nah niki. Lakno napa niku setiap saat, setiap waktu pikir eling dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mila wau karomahipun napa? Wa wali. Sakniki Maulid. Panjen nunggu niku ra ya. Pun wonten pinten menit kula matur. Nggih. Tekan jangaan nggih. Nggih, lanjut. Ana kiai diperintah iku ya ngene iki. Panjen saiki ngono. Wis sagar munggah iki sing suwe kandel-kandel ngono ya ana. Wong kiai kok iso disawer. Lahne mau leres Pak Wasil. Lahne ndonga iku ya kudu padha pengertian. Dadi niki kula nerangake Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sakdurunge tak terusna sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu ya Nabi salam ya Rasul ya Habib salam salawatullah sallallahu ala Muhammad sallallahu wa sallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta syam sun anta badlun anta nurun anta iksiru wa wali anta musbahus suduri sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Habibi ya Muhammad ya Arusal Khair ya Muayyad ya Mumajjad ya Imam Al-Qiblataini sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin Allahumma amin. Kula jenengan ngawontenaken perayaan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niku pun dados kewajibane kula jenengan.
ingkangipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dateng umate niku luar biasa. Nak terima anggar kula jenengan nganak lo muludan kula jenengan maos albar janji niku dereng sepinten menawi dipun banding cintane Rasulullah dateng umate Kanjeng Nabi. Buktine tenggene salah satu galipun hadis ingkang dipun riwayataken rawahu Muslimun, kullu nabiyyin likulli nabiyyin da'watun mustajabatun. Sekabiane nabi iku duwe donga sing cesplem. Wa ta'ajjala kullu nabiyyin da'watahu. Sekabiane nabi sakliyane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wis dimpakno sedaya. Nabi Isa wis dimpakno, Nabi Nuh wis dimpakno, Nabi Musa wis dimpakno, Nabi Isa wis dimpakno. Wong Nabi Isa itu digegeri karo umate. Mbah Nabi Isa wong mangan kok ngene wae. Ngombe kok limineral wae. Buah kok jeruk wae. Roti kok salsa wae. Mbok awakmu iki jarene nabi jalu onang pangeranmu supaya dituruni hidangan makanan sing langsung kanggone swarga. Ya njaluk kok aneh-aneh. Mulane wong niku nek ana wong njaluk aneh-aneh iku ngalamat ora tenanan. Bu, sampean duwe bojo kok bojone njaluk aneh-aneh. Cara wong Jawa, ape mati. Nggih ta? Mulane nek ana wong urip kok aneh-aneh, kowe kok aneh-aneh sih, Kang? Ndak ape tutukno. Umat Nabi Isa jaluk dituruni hidangan makanan saka swarga. Tengene Al-Qur'an niku Al-Maidah niku lho, Maidah niku lampadan hidangan makanan dari surga. Mbok sampean donga karo pangeran. Saestu Nabi Isa angzil alaina ma'idatan minas sama. Ya Allah Gusti, umatku iki njaluk hidangan makanan sing langsung teko nggone swarga. Dituruni saestu mandap. Di dalam MOU kesepakatane Nabi Isa karo umate oleh didahar tapi ojo sampai ngengeh bahasane wong parimono. Oleh mbok pangan tapi sahaliku. Ora usah lalen mbok cepat cepitno lebokno sah. Wong wedok lebokno kotang. Ben ketok lemu. Mental itu mau mulih. Keri-keri melanggar MUU lah dituruni azab karo Gusti Allah. Dikulli nabiyyin dakwatun mustajabatun fata'ajjala kullu nabiyyin dakwatahu. Kabeh wis digunakno. Tapi nak Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu 'ala nabi. Sallu 'ala nabi. Sallu 'ala nabi. Wa inni ikhtabattu dakwati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Rawahu Muslimun. Engsun Kanjeng Nabi donga sing mustajabah disimpen. Disimpen karo Kanjeng Nabi. Krono kanggo napa syafa'atan li ummati
krono kanggo nyafaati marang umat-umatku yaumal kiamati besok nok gone dinten kiamat. Niki bentuk tanda bukti, salah satu galipun bukti cintanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dateng umate. Tenggene kitab Ijan Durori niku wonten keterangan sok nak wayahe wis dina kiamat menungso iku ditangekake urip saka alam kubur namine napa Bu? Yaumul ba'as. Hari itu hari kiamat sama kola Romai Rama. Hari kiamat menungso detangi songo ngalam kubur urip dhewe-dhewe bentuke ape dok donyo ayulah tapi nak prilakune yakna bentuke welek ana sing lambene iku kira-kira 11 meter mergo nduk donyane menyonyo geremang metutut nak ngomong niku kaya montor gak ana terminale terus emo kondiyo ke pasar bengok tuku ngene wonge rak dodol malah metuki ngene jare nyaur utang ora lunga ngono ku rak barbar. Terus aku mulih numpak ojek malah nduk kono geblegong terus aku mampir lunga ring gone kancaku ora ditakoni tekan guru iso diceritakno pertanyaan siji jawabane 17.5 anggrono tanggane numpak mobil urung ana plat nomere putune ngelokno mbah wong iku mobil anyar alah paling pol kredit nggih ta dadi pikirane ku negatif ngomongi gak macem-macem wis pokoke lha iku gambarno wong sing modele ngono iku sono kono iku lambene molor pinten mbah pinten kira-kira 11 meter ana sing nalikane tangi saka gone ngalam kubur kaya tengkorak gruwung gegere bolong namine apa sundel bolong saiki ora ana sundel bolong wis ora ana gundul mulane sampean aja nyono-nyono gundul e anggar ana wong mbok gawe sithik rotok mumbul darani duwe gundul ngono wis ora ana gundul gak ana sundel gawang ora ana gendruwo sebab napa sudah dirakiti sutradara lebokno ana jero TV malah ora timo TV wis ndok jero napa niki HP gendruwo mulane wis ora ana lho biyen mlaku ndok ngarep kuburan resek ayo jarine memet dirak retiyo kadal saiki malah ora kok kadal-kadal duduk omah kuburan ketok pak padang ono sing bentuke ngene iku sebabe apa oh nek donyane penggehane tomak iki kiam petinggi kok ora rak duduk akeh aku rak mangkat nyoblos tomak ngono pak cari yo di pak cari aja tomak iki bilang petinggi calon iki pak petinggi karo garwane narange apa-apa aku ra mangkat ngono ku jenenge to tomat nak ngono iku mbok terus-terusno uripe manungsa kok modele kaya ngono mripate mata napa mata napa mata duiten titeni kowe nak ora tobat sing tenanan sok nak kono tangi saka ngalam kubur nalikane donya pupurane kandelis sesenti bareng ngadep teko jroning kubur gruwung
mergo senengane nadah jaluk nyegerno marang wong li ya, kecuali nak jaluk digawe bangunan karo tuku tanah wakaf madrasah raudhatut thalibin. Bab kula krungu Pak Tamir pegane jaluk kok ngono nggih ta? Iku ra dibayar tanah madrasah. Tuku tanah sak miliar Pak Kambi niku. Lagi dibayar separuh kurang separuh. Kula wis di WA karo sing adol pun wonten arto Pak. Jenengan wis nampa surat ta dereng? Untuk surat ta dereng? Hah? Yo sesuk tak kon ngeteri sing muni dereng. Ben tanahe madrasah cepet dibayar alhamdulillah. Beto nak njaluk kanggo ngono-ngono iku gak duwung, justru malah lemu. Ana sing tani teko gone ngalam kubur, ketok mencorong praupane, mencorong tangan lorone, mencorong sikil lorone. Mergo napa? Mergo sangka sinare asare toyo wudu. Sedina suwengi ora tau ninggal sak ora-orane wudu ping 5. Ayalah salat duhur wudu salat. Ayalah salat asar wudu salat. Ayalah falah maghrib salat wudu. Ben apa badan? Ngisa qad qamati sholah, qad qamati sholah, wudu as-sholatu khairum minan naum. Subuh wudu sak ora-orane sedina suwengi wudu sepisan, mencorong praupane, mencorong tangan lorone, mencorong sikil lorone. Hurun muhajjilin niku umate Kanjeng Nabi sing nalikane urip nok nggone ngalam donya tansah sesuci. Iya dong kaya apa praupane, tapi mergo oleh asare wudu iso mencorong alhamdulillah. Apa meneh kok purun dalamul wudu? Dalamul wudu niku nglanggengake wudu, batal wudu, batal wudu. Niku bisa menjadikan kekuatan, meningkatkan imun, meningkatkan iman, meningkatkan stamina. Mulane wong sepuh-sepuh iku nak kepengin rasa-rasa kaya Mbah Marijan iku anggur apike wudu. Ora usah mbok takokno iye. Bu. Ora usah takokno iye, kebutuhan biologis iku gak mijiri nom, gak mijiri sep. Tepo wudu niku konsepe Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu tangi teko gone ngalam kubur digiring nek gone ora-ora masar lan ning kono kruduk mana kruduk mana kruduk mana pekiwe dina kiamat niku masyaallah nek gone sejarah-sejarah keterangan pekiwe dina kiamat niku yarkusu rekoso abot niku nak goni dina kiamat rutuk-rutuk mono rutuk-rutuk mono ngantek ono sing ora betah nganti munculake ucapan mbok dang rigage diputus ora rampung-rampung iki lho piye wis nduk neraka neraka lah tak lakonane larti nanduk neraka luweh reko rekoso. Iku padha karo wong Jawa sing ra patek duwe iman anake lara kok kowe waras sinang lara-lara nak mae lah ngono ta bareng makane lara anake ra waras lara siji lara kabeh panen aja ngono nang waras yo nang saake karo ibu waras yo nang saake karo mak pamu ra tau muleh ngono ta waras aja ngono loro-loro lah nang nak aku kowe waras bareng mane loro anake ora waras loro siji loro kabeh pekiwe
Ana sing duwe pendapat ayo mlayu ning gone Abu Bashar rupane Nabi Allah Adam kruduk ning gone Nabi Adam iswaklana ya Nabi Allah Adam iswaklana ya Abal Bashar bah Nabi Adam mbok inggih jenengan paring syafaat dhateng sedoyo menika jawabane apa aku ra iso ngeki syafaat karo awakmu aku mikir awakku dhewe wae rasakno pekiwe kaya ngene mlayu ning gone Nabi Nuh jawabane padha mlayu ning gone Nabi Musa jawabane padha mlayu ning gone Nabi Isa lah teng mriku Nabi Isa memberikan solusi memberikan pendapat kono nang gone Nabi akhirul zaman khatamul anbiya wal mursalin imamul anbiya wal mursalin kanjeng rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus nanggone kanjeng nabi sujud nang Allah ketika nalikane kanjeng nabi sujud lo ngarsane Allah Gusti Allah dawuh irfa' ro sakaya Muhammad sal tuto isfa usafa kanjeng Allah tak paringi kowe kepengin nyafaati tak terima syafaatmu kanjeng nabi jengenge kanjeng nabi matur dateng Allah ayya rabbi ummati ummati sing dipikirno kanjeng nabi ummati mila kula jenengan dipikirno kanjeng nabi sek kaya ngono kok kanjeng nabi dirawi malaikat Israel assalamualaikum ya nabi Allah waalaikumsalam Israel ono apa ono pesen apa kula penutus kalih Allah kapureh matur badhe mundut roh panjenengan jawabe kanjeng nabi nak dikersakake ya monggo tapi aku tak nimbali Jibril Jibril dalem Rasulullah bareng Jibril muntuki ngarsane kanjeng nabi ngendikane ngene umati ya Jibril umatku Jibril niki cintane kanjeng nabi lah kula jenengan mulodan nganakno perayaan supaya generasi-generasi sak mangke ngertos terus nunggak semi ngantos dunia-dunia kiamat tetep isih ngerti cinta dateng Rasulullah nganakno perayaan kadosnya teniki niki manfaate gede mergo ditingali songko cintane kanjeng nabi mulai nak nganakno maulid ora usah gek-gek takon dalile ora usah laren luru hadise ora usah laren iku hadis sahih iku hadis maudhu ora usah wong jamane wis jaman keilmuan pengembangan teknologi kok ijek takon kaya ngono na'udzubillah min bu wong dikon urunan yang kuyung ngene iki tutuk suwe ta ora iki ya bentuki pundi mau prakondo nek canaan oh niki napa wis WA tutuk pasar kalinya matan alhamdulillah ya Rasulullah ya Rafi Asyani wa Taroji Afatai alami tiwal karomi monggo ya Rasul salamun alaik niwat karogi afatai rotal alami tiwal karomi ya Rasul Allah ya Rafi wa Asyami wa Baraji Rabbal Alami ya Uhailal Jodi wal Karami
amin Allahumma, amin Allahumma, amin. Mulakno ngendikanipun para ulama, ngendikanipun para sahabat, nak ana wong kok gelem hormat mulyakno wulan kelahirane Rasulullah. Mereka memperbanyak membaca sholawat, membaca sejarah kisah kehidupanipun Rasulullah, bakal diparingi syafaat dening Kanjeng Nabi. Mulakno nalikane Rasulullah sujud nok ngarsane Allah, krana napa nyafaati dhateng umate kados tenggene hadis ingkang awal wau, inni ikhtabatu ta'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Akhiripun dipun tampi syafa'atipun Rasulullah, ditampi dening Allah, akhire dipun putus. Bareng wis diputus, sing ashabul yamin ke arah kanan, ashabus simal ke arah kiri. Salamun qaulam min rabbir rahim, wamtazil yauma ayyuhal mujrimun. Bu, cinta Kanjeng, seneng Kanjeng, demen Kanjeng Nabi. Mulakno wong ku nak seneng anggar ketemu sapa wae dikandak-kandakno wong. Wong ape duwe mantue urung mlebu wis dikandak-kandakno wong. Mergo banget apa? Banget apa? Nunggu wonten dawuh man ahabba syai'an kasura dzikruh. Wong iku nak seneng sesuatu, ketemu sapa wae kudu diceritani. Kowe tak critani, Nduk, mantuku sing iku masyaallah. Teke hormat karo aku, masyaallah. Nganti ra iso crito, masyaallah wae. Banget kecepetan teke muni keliru masak lawuh. Mergo banget seneng. Lha jenengan seneng karo Kanjeng Nabi maca selawat sing akeh. Wong niku nak maca selawat ibadah sing paling enteng, ibadah sing makna dumunung ditampa karo Allah niku maca selawat. Cenes kali ibadah liyane, sembahyang bisane ditampa netepi syarat rukune. Poso bisane ditampa kudu netepi syarat rukune. Ngonoe kadang-kadang urung mesti ditampa, tapi nak maca selawat mesti ditampa kalih Allah. Oh niki, niku ibadah selawat. Maca selawat sepisan dibaleni pangeran 10. Maca selawat ping 10 dibaleni pangeran 100. Maca selawat ping 100 dibaleni pangeran ping 1000. Sing sapa wonge maca selawat ping 1000 dijamin kumpul karo Kanjeng Nabi nek nggone swargane Gusti Allah. Bu, sing dimunung tok balen jenengan kadang-kadang supe. Monggo endosan jenengan rebananan wis ape rawuh. Kula wis wotak watuk iki lho. Bu, maca selawat wis dumunung kok sepisan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Allahumma sholli ala sepisan dibaleni Allah ping 10. Sing makna dumunung tok balen kadang-kadang dilupakan. Wong sampean lunga tilik bayi ra entuk balen sarimi papat ing grembeng wae. Tase diseret teke mlaku. Lho tase iki iso mbok seret ku kabutan ta iya mah. Kabutan apa? Wong mangkate mbok toyong mulihe kotong. Ora entuk balen. Wong lunga buah e. Aku mau tanggo akeh. Tak tilik iku anggar kerupuk. Nah. Ora entuk balen ning gremeng, lha wis makna dumunung ana ibadah enteng ora kakean syarat mesti ditampa karo pangeran maca selawat. Mulane wong Jawa iku cah cilik-cilik Jawa iku duwe wiridan otot kawat balung wesi
maca selawat, lunga ngaji, otot kawat balung wesi, maca selawat iso lunga kaji. Ra ngoten ta? Ngono muni amin eno. Amin kok dipeso. Gitu. Niku tak ciri-ciri sering muni ngono lho. Aja muni otot kawat balung wesi maca selawat kanggo sangun. Hah, aja kesusu jalu jek suwe. Ben selawatane sing kathah. Mila niki grup rebana pun siap kersane manggih selawatan sauntara kangge nenggo napa rawuhipun Gus Muwafiq. Muga-muga dalam perjalanan lancar, kula yakin rawuh mergo niki pun UTW mau kula pedal matur di tengah-tengah matur rada wis kesel niku pun dugi melonggo. Melonggo sampean nanti melonggo. Melonggo zaman kula cirik ora melonggo. Omahe sampan di Kang Bolongan, kecamatane Bundi Melongo. Nanti Melongo iku melonggo, Bolongan dulu Bulungan. Tak niki pun boten derek melonggo, derek pakis, pakis aji. Mila kula jenengan cinta dhateng Rasulullah, diperbanyak selawate. Lah untuk membuktikan kula jenengan niku cinta dhateng Rasulullah, prilakune kula jenengan saora-orane walaupun ora iso sampurna yo nderekake tuntunan lan tindak lampahe Kanjeng Nabi. Setengah saking tindak lampahe Kanjeng Nabi tenggene al-barjanji niku dipun dawuhaken wa yuqitu fuqara awal masakin wa yajlisu ma'ahum. Mene wong mosale ale kok mak. Bu. Wa yuqitu fuqara awal masakin wa yajlisu ma'ahum. Wa ya'udu marduhum. Wa yusayyi'u janaizahum wa la yakiru faqiran adqa'ahul faqru wa aswa. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Selawatan lah kang nguniku kang. Bu, maknane ngertos Kanjeng Nabi niku nak karo wong fakir miskin cintane luar biasa. Welas asih luar biasa. Bu. Kanjeng Nabi niku nak karo wong fakir miskin, masyaallah. Luwih-luwih nak karo tangga. Kanjeng Nabi niku cintane karo tangga, masyaallah. Ngantos Kanjeng Nabi niku nate wasiat kalian sahabat Abu Dzarrin. Ya Abu Dzarrin, idza tabaqta maraqatan fa'aksir ma'aha wa ta'ahajironaka. Jadi sahabat Abu Dzarrin niku didhawuhi Kanjeng Nabi, Abu Dzarrin, kowe nak gawe pelan kunci, gawe duduh, gawe kolak, gawe gule banyune sing akeh. Kelana apa? Tangga-tanggane iku lho. Oh jenenge tangga kok nggih. Jenenge tangga kok nggih. Tangga-tanggamu iku paringono, pikirno. Sebab wong niku nak urip karo tangga harmonis itu salah satu penyangga keberhasilan wong rumah tangga. Wong nak urip karo tangga kok ora harmonis, uripe mboten saged bahagia. Ketenangan akan hilang. Mulane Kanjeng Nabi niku yuhibbul fuqara wal masakin. Wa yajlisu ma'ahum. Kanjeng Nabi kersa lelungguhan awor kalian para fakir miskin. Iki kadose pun rawuh, nggih. Menawa.
sampun nggih. Monggo ditakarrub cinta dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
ingkang kula jenengan tenggo-tenggo rawuhe dawuhe dongane gitu niki sampun rawuh mila kula pesen kalih jenengan sing tak aturake wowo jumbo kandakno nggih aja dikandakno rahasia mangke nak jenengan kandakno nang ngono ya aku sedilok wae mangke Gus Muafiq ngoten ya alhamdulillah pun rawuh kula wau matur kathah minangkani panitia minangkani ngolor wektu lagi dalu niki ana wektu iso diolor niku lho dalu mila alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala paring kesehatan dateng panjenenganipun paring keselamatan dateng panjenenganipun saged rawuh wonten ing mriki niki dukuh parimana khalipun Mbah Khultimah menika makomipun kalian Maulidur Rasul nyuwun dawuhipun Gus Muafiq kersanipun masyarakat parimana khususipun umumipun Desa Badungrejo derek kecamatan Kalinyamatan biyen saderenge pemekaran derek kecamatan Pecangaan nggih ingkang winginane jenengan pinarak sare tenggene Bandengan niku nggih hotele ponakane kula kula dikirimi fotone jenengan bolak-balik niku nggih lan iki mangke nyuwun dawuhipun kersanipun napa menika masyarakatipun damai aman sentosa berkah kaparingan ngelmu sing manfaat pun paringan rizki sing kathah dipun paringi dados umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepindah ingkang terakhir matur nuwun rawuhipun Gus Muafiq alan wasahlan bi khudurikum nyuwun dawuhipun ampun ningali wekdal sak kersane jenengan tapi nggih nyuwun dangu ngaten nggih dadi sak kersane tapi nyuwun apa nyuwun dangu pun mugi-mugi napa menika ingkang kula aturaken wonten manfaatipun saha kula nyuwun dumateng sedaya dulur-dulur ingkang rawuh dimidhangetaken kanthi saestu-estu tenang muga-muga untuk ngelmu sing manfaat kirang langgipun nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadatu. Nek kula niku turu. Dikukah untuk kimriku. Boten ayu-ayupen gitu saya turu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah para alim, para ulama, para kiai. Sedaya sepuh bini sepuh. Bundi. Bandung Rejo. Napa ne Bandung Bondowoso? Bandung Rejo. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya alhamdulillah. Wonten setunggal peringatan mulutan kang kaping kalih khol. Setunggal lahir, setunggal sedo. Dadi peringatane loro. Mulutan niku peringatan lahir, khol niku peringatan sedo. Jadi ini komplit. Ya ana lahir, ana sedo. Kali menungso niku pancen nggih ngoten. Lahir sedo. Dunia ini isinya ada lahiran, ada tukulan, ada ndok-ndokan.
Nah, sampean iki termasuk lahiran. Nek ndok-ndokan niku pitik, cecek nek ndok-ndokan. Tukulan niku niki. Nah, menungso niku lahiran. Mulakno ana lahir ana mati. Nah, sebab menapa menungso niku kok lahir? Asline ngono menungso niku ya ora perlu lahir. Wong menungso niku mboten perlu napa-napa asline ngoten. Menungso dadi perlu napa-napa niku lak gara-gara pindah nggon. Menungso niku pindah nggon. Waune niku menungso niku teng langit ngriku. Dia buatan perlu lahir orang tentang mereka. Kayak pangeran. Berhubung pindah mereka terus perlu lahir. Perlu mati. Supaya napa? Supaya wangsul malih datang ngarsanipun Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mula menungso niku butuh dihilingno. Dibutuh peringatan. Nah, sing bagian ngelingno niku sinten? Nggih nabi kali utusane Gusti Allah. Nek Nabi Adam niku sing kawitan medhun ing langit teng mriki, mboten perlu dihilingno. Tesih bareng sak kampung waktu niku. Transmigran pertama. Dadi mboten perlu diulang tauhid ngono, mboten perlu wong. Bar petuk Gusti Allah tesih. Petuk Allah Subhanahu wa taala, tapi anakan menungso niku perlu dielingno. Sebab napa? Anakan menungso niku suwe-suwe lali. Soale pun lahiran mriki. Niku wau. Pun lahiran mriki. Mila anake Nabi Adam mawon pun mboten patek ngandel. Anane akhirat niku mboten patek ngandel, sampai ken buktekno kurban. Antarane Habil kali Kubil niku mboten patek ngandel. Niku ki anake nabi pertama, soale panggonan lahire pun teng mriki, mboten teng langit, pun lahiran mriki. Akhire diutus malih nabi ngelingaken malih. Hei aja lali kowe sesuk iku balik datang Gusti Allah. Mula diutus Nabi Idris. Nah, Nabi Idris itu kondo teng umate. Hei umatku, jondablek. Sira iku sesuk bali datang ngarsanipun Allah. Lho niku umate Nabi Idris iki wis takok, wis mbeling, wis ndablek. Wis ngeyel. Lho apa? Kowe ya tau weruh akhirat Idris, ngoten. Coba niku nabi nomor loro lho. Lah Nabi Muhammad itu nabi nomor selawe. Diutus kali Gusti Allah pun kaping selawe. Di antara ribuan dan ratusan ribu nabi dan rasul. Dan niku sampeyan iso mbayangno. Nabi Adam itu keng langit. Ini jailun fil ardi khalifah. Ini pun dua anak, ini pun beling, pun dablek. Pun lali akhirat. Apa meneh terusane? Nabi Idris itu nabi nomor kali. Kayak nabi nomor loro. Jarak sekitar 1000 tahun. Ini pun betul ngantel. Alah Idris, Idris podora tau waru akhirat. Itu ajak-ajak. Apa kowe tau waru akhirat? Ngaten niku. Nabi Idris bendinten ni mumet ditakoni umate. Alah wong padha-padha ora weruh akhirat kok ngajak-ngajak. Ku endi? Ngono alah ning kono iku endi? Sampai Nabi Idris niku saking kepengene weruh akhirat iki piye to? Mosok aku sing ngejak ning akhirat kok ya ora tau weruh akhirat. Mila akhirnya Nabi Idris niku nyuwun datang Gusti Allah, ya Allah kula pengen roh akhirat. Mbuh piye ceritane kok iso Nabi Idris niku suwe-suwe weruh malaikat.
Malaikat sing diincer kalih Nabi Idris iku malaikat sing jaga srengenge. Begitu ndelok malaikat sing jaga srengenge kringeten ngoten niku. Lah iku Nabi Idris. Matur dhateng Allah, ya Allah, sakno malaikat srengenge. Kringete kaya ngono. Mbok kula nyuwun paring ana adem. Malaikat srengenge niku paring ana adem. Seketika srengenge niku adem, srep. Lah Nabi Idris malaikat srengenge kaget, ya Allah. Madungaren srengenge kok mboten panas. Ora wong didongakno nabiku jenenge Idris. Oh ngoten nggih ya Allah. Nah, kapan-kapan kula cuti saged mboten. Cuti wih, kula tak cuti, tak mudhun teng donya, tak nemoni Idris, tak matur nuwun ya wis kono apa. Akhirnya Nabi Idris diparani kali malaikat srengenge. Assalamualaikum ya Idris. Salam, lho iki sapa? Aku malaikat srengenge ya Idris. Lho. Sampeyan kok medhul rene sing ngene mung glundung piye? Ya mboten wong, kula niki koordinatore mawon. Kanca kula tesih kathah. Oh berarti cerita malaikat akeh ngono. Ya ono. Sing penting aku arep matur nuwun sampeyan wis ndungakno aku srengenge wis gak panas. Nah berarti sing malaikat liya-liyan niku ya akeh iku ya kancaku kabeh. Lah kowe kepengin petuk sapa? Lah kula niku kepengin petuk jenenge Izrail niku lho. Cek ngerti ceritane jare tukang jabut nyawa kula pengin petuk. Jare malaikat srengenge ya ora apa-apa wong iku ya kancaku engko tak wiane gampang. Orone ngoten. Akhire diwiatenan malaikat Izrail. Waktu itu di WA medun Nabi Idris wedi ni ora umum. Assalamualaikum. Salam dah welek ngono niku saking wedine kali malaikat Israil. Delok Nabi Idris wedi kali Israil, malaikat srengenge matur. Ya Israil, ojo galak-galak. Idris mono kancaku. Eh iki kancamu nah ono gawe apa? Wingi cerita jari takoni umate tentang kowe sing jagian jabut nyawa. Iya aku sing bagian jabut. Napa dhek pengin tak jabut nyawane? Eh omong dhewe akhire Nabi Idris matur. Iya Israil, aku pecik iso cerita aku jabuten nyawaku. Kira-kira piye to kok jarene kok wong mati iku mbok jabut. Ya kon turu tak jabut. Bet-bet. 10 menit dibalikno. Begitu 10 menit dibalekake Nabi Idris iku komplain, lho jare loro ya ya Israil. Kok iki gak? Ya ora wong kowe kancane kancaku aku kok ora penak. Lho dulu enake dadi kancane niku enake ngoten. Sampeyan ora perlu dadi bupati, sing penting kancane bupati. Sampeyan ora perlu dadi presiden, sing penting kancane presiden. Dene capek. Nanti begitu urip meneh. Ya Idris, jadi nek wong mati ku pok terus pok kene sapa? Aku wak urip meneh nek sing mati pok kene sapa? Lah sing mati ya sing dablek tak titipno kancaku Malik ngono. Sing apik tak titipno kancaku Ridwan. Aku dolan rono oleh ora. Ya oleh wong iku ya kancaku kok engko tak wiane gampang lah. Akhire teng neraka, suwe-suwe weruh neraka terus teng swarga bareng teng swarga enak tenan to iki to kampunge Mbak Puyut kowe ngene kok umat kurang ngandel aku sebabane umat kurang ngandel rasa balik meneh aku ya lha mila Nabi Idris niku mboten wangsul malih parani malaikat Ridwan ya Idris bali oh enteni umatmu tur syarate mlebu kene iku kudu wis mati aku wis wingi gak percaya tak kok Israil 10 menit terus aku wis lewat neraka wis wingi Shiratal Mustaqim tak lewati nek karepmu ngono ya wis akhire Nabi Idris sih mandek ning swarga dadi penghuni surga pertama panggone kono lah niki biyen niku tak kira dongeng wong niku teng kitab-kitabe wong Islam niku ora pati ana crito niku ora ana ana ning kitab-kitabe Bani Isra Israil. Tapi niku sing akhirnya jelasaken dateng Al-Qur'an
wontenipun ahlul kitab. Ahlul kitab teng Al-Qur'an niku lha enten 3. Yahudi, Nasrani, kali Sobiin. Lah, Sobiin niku umat Nabi Idris. Saat ini kita sih enten nih tentang sekitar Iran Irak namanya Sobi Ahmadaiyun. Lalu mula umat Nabi Idris bang Nabi ini ura medun mana? Mula ura tahu gelem melu Nabi liane. Ngenteni Nabi ini sing kari neng akhirat sampai zaman Nabi Muhammad diarani Sobi Ain. Loh, zaman bayang umat Nabi nomor luru ini serangan deh. Akhirat opo. Sampai akhirnya diutus malih Nabi, malih nomor telur. Nuh. Umatnya Nabi Nuh itu tambah halah, ngentut, meleding. Jadi kira-kira ilmu Nabi Nuh itu termasuk ilmu ini orang Jeporo. Dari perahu, pertukangan. Paling apa? Akhirnya dikintir. No. Anaknya katut. Ya, coba orang ngantil. Kapan bayang, no. Anak Nabi, no. Nabi nomor telur. Nabi Hud, waduh mana umatnya wis ndablek. Nabi Saleh bahkan untone di belek karo umatnya. Nabi Lut malah wis tambah. Wis tuwam sampai akhir ya ono menungso ngaku dadi Gusti Allah jenengane Namrud. Lah iku begitu. Namrud niki wis ketulungan dablek ke ngaku dadi Gusti Allah. Sampai pengiran ni apa ya apa. Sampai Nabi Ibrahim sak durunge diutus dadi nabi wis bingung. Apa ya mungkin nabi kok rupane padha aku. Tak jajal keplakane ngono. Patunge dipecel. Sampai bingung. Lah niku awal dari kegelisahan tentang langit dan tentang pangeran. Akhirnya Nabi Idris lah timbangane jelasno mumet-mumet nang menungso bab pangeran. Wis aku tak lunga. Akhirnya Nabi Ibrahim lunga. Lunga beto putrane kali beto garwane. Napa sing dipadosi? Wis aku tak golek petilasane wong sing kawitan nyembah Gusti Allah. Menungso cek eling tinggalane Mbah Buyute. Cek ora lah. Lali. Nek ngene terus wong iku buntet angger zaman, angger waktu, seluruh manusia pikirane ora iso diatur, ora iso dibalekno, soalé kehilangan sejarah kepaten obor. Mula ten Nabi Ibrahim madus wis ngene ae. Tak golekane ning ndi to petilasane menungso kawitan sing nyembah Gusti Allah ini ndi? Jaluk petunjuk teng Allah. Ya Allah teng pundi? Waku akhirnya kepedhok niku. Tilasane pun ambruk, pun korat karit niku, pun berserakan. Akhirnya ditoto malih kali Nabi Ibrahim kali jumeneng ya wis iki. Sing diarani kawitan tepanggonane wong nyembah Gusti Allah. Sing teng Al-Qur'an dipun sebat inna awwala baiti wudi alin nasi lalladhi bibakkata mubarakah wa hudal lil alamin. Yang akhirnya dijenengi Ka'bah niku. Ditoto kali Nabi Ibrahim. Terus jumeneng nata niku Nabi Ibrahim jumeneng. Ndonga ampun ya Allah. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Lah, akhire donga sing ngoten niku wau agunge diabadikan kali Gusti Allah. Cek menungso mboten kepaten obor bekas dongane Nabi Ibrahim. Sukune Nabi Ibrahim kang nyitak teng watu diabadikan naminipun makom Ibrahim. Terus panggenane Nabi Ismail klekaran ngrewangi bapakne napa mawon dhateng urusan bangun malih Ka'bah ditengeri naminipun Khidir Ismail. Ngantos akhire Siti Hajar ingkang mados toya
panggonan petilasan mloya mlayu nipun dipun tengeri naminipun Safa Marwah. Uang wis ora mikir makame Nabi Ibrahim kuburane nendi, sing dielingi-eling petilasane Nabi Ibrahim. Uang wis ora mikir wis nendi lah mbuh kuburane Nabi Ismail, sing dielingi-eling Hijir Ismail. Sampeyan ora dikongkon goleki makame Siti Hajar nendi. Pokoke aja lali petilasane Safa Marwah. Kami nuju mikir, pokoknya kau nuju petilasan yang kau. Orang ada tak mikir Nabi Adam itu kuburannya nanti. Pokoknya sing penting sing boh eling-elingi petue Nabi Adam kali Siti Hawa panggenan ini pun nami ini pun Jabal Rahmah. Perwatan ini kau menungso temu temoto. Soalnya terus Nabi Ibrahim gak ada putra kali nami ini pun Ishak kali Ismail. Sing Ishak enggak ada putra Yakub. Nah, Yakub niku nami liyane niku Israil. Lah mula terus akhirnya Nabi Yakub duwe anak 12 dikenal Bani Israil. Lah ket niku sedaya nabi terus king Bani Israil go ngelingno menungso. Niku akhirnya sejarah kenabian mboten ilang soalnya petilasane terjaga. Oh areng ngoten niku lembe wong pangeran. Ya menang sak senenge wong Gusti Allah kok diatur. Ngerti-ngerti. Ngutus nabi terakhir niku mboten saking Bani Israil. Bani Israil. Kowe ngriki. Jare Bani Israil, wah bas. Rata cocok nabi kok ora Bani Israil mah. Sing wong Mekah ora kenal, ora ngandel. Apa ya tumon nabi kok ora Bani Israil? Dadi iki lucu kuwi. Sing Bani Israil niku ora gelem. Ah nabi kok ora Bani Israil, ora ganteng. Ora masuk. Jarine wong Jeporo iki lho. Nabi kok ora Bani Israil, ora masuk. Jare wong Arab. Apa ya tumon? Nabi kok teko Arab mulo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kok so kaummu, kaum Arab. Dadi nabi sing Bani Israil ya mah nabi. Ora teko trah elit. Ngoten iki ta iki. Lah sakle Bani Israil niku Siti Sarah. Tapi Nabi Ibrahim ini di garwa Siti Sarah. Siti Sarah ini ratu, rojo. Jadi anak turunnya ya top-top, anak terah ratu. Lah sing saking Nabi Ismail ini saking Siti Hajar. Siti Hajar ini ku afro, kulit hitam. Ini ku rewangi. Terah babu jadi ini. Wah, ini menang-menangan. Kalau sampai ini hati-hati tenang. Nabi ini wong napa penerusnya nabi, napa nabi ini penuh dinamika. Jadi sampean kadang ya dadi wong delok cah cilik isi hati-hati. Karena anak kecil itu penuh rahasia. Bener. Sapa sing bayangno bocah cilik anak itu kang gawe patung dadi nabi, Nabi Ibrahim. Bocah cilik kentir ning kali jenengane Musa dadi nabi. Bocah cilik nanti bapak dadi nabi. Nabi Muhammad bocah yatim ora anu, ora biasane nabi dadi nabi. Ono sampeyan kudu rada ati-ati karo cah semini-mini iki. Ora ono sing ngerti iso dadi apa lho bocah ngene iki sampeyan. Sampeyan ojo mbayangno. Ora ngerti sing sampean ngremi niku sesuk dadi apa kok ora ngerti. Mulane aja galak-galak karo cah cilik, engko nang eling terus tekan tuwek. Dilala sesuk dhek dadi bupati. Sopo sing bayangno Pak Jokowi itu dadi presiden? Lah ning tau. Lha ning ngono. Penuh dinamika, makane
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Angi, ora mungkin lah. Wah, wah Arab kok dadi nabi. Sing Bani Israil, ya mau nabi kok ora Bani Israil teko trah, ora gede. Lho ngono mlane. Ah, apa? Turunane sapa? Arep gawe pondok pesantren. Ya ono kuwi. Wadang ngoten niku. Walah turunan apa ngono kok dadi bupati barang. Bari ngatasé ngono tok. Pelajaran besar. Wong Arab ora ngandel, wong Bani Israil gak trimo. Tapi nabi pancen citaan nabi, yempon. Langsung Azizun 'alaihi ma'anitum harizun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yes, dengan penuh semangat, penuh kasih sayang, penuh harap supaya napa menungso selamat ngono ta. Dene kok gak ngandel, ya wis. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil. Dene kok gak ngandel ya wis ben karepmu. Mulane Kanjeng Nabi mau distempel Allah wahdah la syarikalah. Tawajjah haitsu syi' fa innahu man fa innaka man surun. Lumlah ora sampeyan dadi kiai bareng yo coba dek. Glo-glo dene ndablek yo wis ta. Ora dadi dadi iki wis tak ulang kok dadi. Eleh wong anake nabi sik mbeling kok. Wis dongakno sesuk husnul khotimah. Dongakno. Beri umlah no nabi. Akhirnya nabi yo. Nyek karo Mekah. Lah apa mat mat. Anggo dhewe ayo. Ulang-ulang barang. Lha ulah kadang wong nabi niku tanggane gak ngandel. Mula pewarisi nabi niku kadang ya tanggane dhewe ya ora ngandel. Mlakno kiai ku nek tanggane dhewe ora patek mantep. Sampai nekakno kiai kok Jogja. Lho ki padahal sing disampeno kiai ya padha kabeh ora ana sing beda. Wong kitabe padha. Cuman bentuk suarane wong sing siji. Beda. Maca mawon Quran ya ning ndi ya siku. Lha nggih. Sing disampeno kiai biyen ya iku sing sing disampeno nabi. Apa sampeyan delok sing disampeno nabi disampeno kiai ku padha. Padha. Nabi diulang, selamete manungsa niku krana iman, krana Islam, krana ihsan. Mahwal iman, padha kabeh kiai dhewe mesti antuk minabilahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri minallah taala. Mahwal Islam antasyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiz zakata wa tasuma ramadan wa tahajjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Iki iku kabeh iman Allah malaikat ya malaikate gak ono sing salin padha. Lah, wa kutubi padha, wa rasulihi wis padha. Wal yaumil akhir kiamat ya padha. Pesten apik elek kok Gusti Allah padha. Tapi panjene ngono iku melo gaya kawitan. Dadi iku sing kira-kira sampai saiki sik padha. Antarane nabi kali pewarise niku. Nanti jarang kiai asli ngono jarang. Nabi teng Mekah ditolak, tapi begitu teng Madinah ditompo. Mulane wong sakniki dikiyaini wong desane dhewe. Ya ora patek percaya. Allah, kadang utang rokok ae kok ngono. Nggih bener. Wis ngono niku mulane laqad ja'akum rasulun min anfusikum ya kapan apa? Lemat, mana cari dia pujahal Abu Lahabi bodo. Pula no, asli ni bodo. Sing tak tutur no kalau kiai sing nutur ni sami mawon. Tapi ni sing nutur kiai Jogja, wah rotok mantap. Teng Jogja, ya dituturi wong Jepara, wah rotok mawon. Tenan dungge. Dah sing ngoten ni gua selumai wong panjen ni ku. Ni ku coron ni ngono lakone Kanjeng Nabi. Jadi ni wong Islami saya model kau yang ngoten ni ku.
berarti wong Islam iki isih genah, isih ditunggoni Kanjeng Nabi. Ngene. Dadi ana cukuman sampean. Wong Jepara. Wong kiyaine teko Demak. Wong Demak kiyaine kok Jepara. Wong Jepara. Tapi sakniki mlane kiai iki ya kaya Ka'bah, bener-bener kaya Ka'bah. Sing adoh mara, sing cerak ora mara. Betul lah. Di wong kiai ne tanggane lho ampun, ngono golek suwo nang Jogja. Lingane iki panjene. La ilaha illallah. Kadang ngene ya. Ana. Danyange gak tau diparani. Makame ning dudu diparani, makame mbale dhewe ning kampung gak diparani. Iku pancen wis kelakuane ngono ki biyen. Dadi iku ora model anyar, model lawas iki. Ning wong Mekah iki karo petilasane Kanjeng Nabi, mbok masyaallah go wedi ngikir umum. Bekas perang diuruk apa diuruk. Wong api sing awak dhewe wadah ya Allah duwe rambutnya Nabi keliling sampai kaya ngono. Wong cetnya iki duwe gelasnya Nabi sing tau damel ngunjuk mawon niku diarak keliling. Sing ning Mekah dinteki. Ka'bah gak tau didelok wong ning ngarepe omah. Awak dhewe sampai putune Ka'bah tewemplekno ning tembok-tembok. Ngono sampai dadi partai. Ya saking ngopone sampai tawur perkarane mbelani gambar. Lha iki ngoten iki sami. Dadi min anfusikum itu mboten sederhana rumiyin. Ku itu bener-bener terwariskan bahkan sampai dina iki. Dina iki. Dunya mentel. Ngono. Lha ngeten iki dina nek jaman aja kumun. Para kiai aja kaget ta ya cah. Aku ulang ya mono ya mene aku pidato gak dirungokno. Padahal pidato ini ya padha ae. Tapi nek pidato ini kok njobo, masyaallah ning ngenteni mbok sampe jam 12 dinteni. Lungono, iki wis kendien nonton ning guru kendien, wis ora wong saiki tok. Dadi mulakno nek pengajian men tekakno kiai kok adoh. Tapi bagian bungkus mayit ya kiai kene. Dadi pancen ngene. Ono ku bungkus bagian ngedusi ya tetep kiai kene. Tapi ngono la ilaha illallah. Kiai atuh nek teko degan ditokno. Kopi tokno, ngombe tokno sangoni. Wakeh meneh sangone. Kiai tonggone iki ya Allah kadang listrik gak iso mbayar lho gak ono sing mbayari. Lah mbok ngono ku diopeni rek. Ngono sing bakal ngkremi ndokmu iku ya kiai kene kok. Sing ulang salat ya kiai kene. Sing sampean nggo sembahyang Fatihah mendina iku ulangane kiai-kiai kene iki. Ngono aku teko iso ambut dihoyok yo pengen salaman. Kiai kene liwat. Lakuane wong kene ngono. Engge bener. Ya iku laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Lha ra wong kene. Lho, ngono lho, tapi iku wis ket biyen. Dadi jenengan wis aja keloro-loro lah ya ya aku sing ngulang ngaji anake. Dampare cuklek nek aku dhewe gak mikir ya gak ono sing mikir. Omahe nggo mulang TP kene bocor ya gak melu mikir, gak mikir. Lha ngene iki piye? Amplope 30.000. Ngono lho sampe ditokno lah amplope 30.000. Bayar SPP nunggak. Lha tapi ngoten niku mbiyen. Milakno sampe ngono kuwi ta. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum bangsamu. Wah, bareng ngono iku nabi niku. Ulangane niku pancen ngulang nang akhirat. Lah akhirat itu universal, padha kabeh. Mulane ulangane niku yo rada angel. Dipahami karo wong Mekah ngono ku yo angel. Wis ora patek dindel,
ulangane angel. Padahal gawa mukjizat lho ya. Napa meneh kiai sektiga rapat ini duwe. Nah. Brai. Biyen ngono kiai numpak sepeda ontel, wah topi wali. Saiki kiai wis sepeda ontel kiri. Ngono ya. Model anyar jan iki menungso anyar. Iki bocah. Lho, ngono lho padahal aja dicelok wong sing diulangno iku apa? Wong tugase ulama yo ulang, nerusno ulangane Nabi, wadhifahipun ngulang. Sing diulangno iku piye carane menungso slamet saka donya nang akhirat. Cuman sebab kiai niku ngurusi umat cek selamat nang dunya. Nah iku mulo kiai koncone kudu akeh. Soale napa? Menungso selamat nang dunya krana salat. Tapi salat nang dunya niku koncone kale tutup aurat. Wong salat ora sah nek ora nganggo tutup. Tutup aurat niku kanggo kain. Mulo kiai kudu kenal karo sing duwe pabrik kain. Salat iku wudu. Wudu niku ngangge napa? Ngangge banyu. Saniki banyu diurus kali sanyo kali pipa. Lah sing ngurus sanyo kali pipa niku Mas Pion. Lah mulo kiai kudu kenal Cina. Kali Cina iki sing ngurus sanyo karo pipa. Lha ana kudu ngerti. Yai mulang haji, haji iki numpak pesawat. Pesawat, sing ngurus pesawat niku wong Yahudi. Mula masih sampean gak kenal aja nek kepengin bendino pateni Yahudi. Yahudi mati gak gawe pesawat sampean lunga haji nglangi. Lho, dipikir ngono niku. Lha mula Kanjeng Nabi niku rumiyin ya Allah bolone akeh. Bolone kata Kanjeng Nabi niku. Banu kunaiko, banu nadir kunaiko, ya rukun lakum dinukum. Wali itu lo Kanjeng Nabi soalin dunia. Aduh pas kata duit, gak ada no kelambi nanggone wong Yahudi. Kanjeng Nabi rukun bener wong wong pancen ni neng do dunia lah neng dunia itu ya ono bodoh ono pinter. Mula Kanjeng Nabi ni sing ngulang sing pinter ya coro pinter, ngulang sing bodoh ya coro bodoh. Bodoh, pancen ulangane angel Nabi niku kang gini wong Mekah kan angel. Wong Mekah niku Nabi apa Gusti Allah akeh diulangi Gusti Allah siji. Patunge ana diulangi patung ora ana. Wis ngerti Mekah niku banyu angel kongkon wudu. Lho kan angel to ulangane. Wis ngono banyu angel diombe wae angel kongkon tahaj dikongkon jinabat. Padahal jinabate wong Mekah iso mengi ping 8. Panas entang-entang malah dikongkon poso, panganan angel kongkong zakat. Dadi wong arep ulangan apa to ora cocok belas serius telek opo iki. Ora masuk blas iki ulangane, mlane ditolak. Lha niku lho mulo Nabi iki ngulang wong menungso sing dimong iku pancen beda-beda. Wong kadar akale beda. Mula akhirnya sing pinter ya dulang cara pinter kaya Sayyidina Ali ngene ya Ali salat sing khusyuk ya engko nek salatmu khusyuk milih serbanku sing ijo apa sing ireng Allahu akbar selawat rab sing dili sing ijo yang Nabi alah ra khusyuk we mung bar salat persis kok langsung eling ijo berarti kit mau mikir ijo nggih baleni Allahu akbar balak-balik isi ijo mawon sampai akhirnya Sayyidina Ali niku dipanah sikile iku ora krasa. Nah sing liyane mumpanjak akale gak kato Allahu akbar. Gusti alae kita ora kan. Ora rusak-rusak ning mburi saking angele biasane ana patunge. Akhir sampai diulangi Kang, solu kamaro itu muni usolli. Sembayang apa yang dulu enggih jeng Nabi pun nyuntuk. Tapi angel Gusti Allah kak keto. Komplit akhir itu matur teng Allah terus diulangi oleh malaikat Jibril ini lemah wal ihsan. Anta abudallah ka annaka tarahu
fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Wis pokoke ibadah. Oh, sing penting kowe iki rumangsa weru Gusti Allah. Dene kok ora weru, yakin kowe kudu yakin nek lagi diawasi Gusti Allah. Oh, ngoten tok. Lah nek ngoten tok ki saged tapi gampil. Berarti sing penting rumangsa weru Allah. Dene kok gak ketok, sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah. Nek ngoten saged-saged. Allahu akbar. Coba ditelok Gusti Allah. Lah akhire isa. Wah, iki mau. Berarti kudu gretek-gretek. Ya Allah, kudanan. Gabahku. Oleh sampean pancene wis dirungokno tenanan ya ora krungu pangeran. Tapi aja lali lagi diawasi Gusti Allah. Mulo krungu gabahku danan oleh sing gak oleh mlayu ngangkat gabah. Lamun kepeksa ngangkat gabah engko dibaleni meneh. Allah kemau. Inni wajjahtu wajhiya. Bareng melek dadane weru ruku bolong. Berukoe bolong. Oleh sampean delok ruku bolong kita awal sampai akhir tapi ojo lali lagi diawasi Gusti Allah. Mula weru ruku bolong hukume oleh sing ra oleh dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Wah, iki mau ngerti-ngerti ana ting-ting bakso. Oleh sampean mikir delok kok ya Allah kok bakso ora mau-mau to saiki kene. Ruku isih krungu bakso. Oleh tapi ojo lali sampean diawasi Gusti Allah mulung rungokno bakso oleh sing mboten oleh niku pesen rong mangkok Pak. Lah niku mboten oleh. Lho akhir sing pinter ya iso salat, sing bodho ya iso salat. Nabi wis kaotik jelasno aku iki bangsamu rasul. Tapi dihasilkan dengan tindakan. Nabi ngomong wong ya macam-macam. Ana sing mendino petuk ya biasa. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum. Nah sing ora tau petuk. Yo kangen wong Nabi. Madoh kok kampung moro. Yang Nabi kangen, yang Nabi kangen aku nggih. Rencang kula sauban niku kangen pun seminggu medun 3 kilo yang Nabi. Saking kangene. Kula nggih kangen tapi wong kula niku seniman yang Nabi. Kangen nggih kula menulis puisi sajak cinta untukmu ya Rasul. Sing siji kula nggih jeneng Nabi kula nggih nulis lan ndi jeneng Nabi. Akhire sing siji aku sik ya Kang ya. Ya. Assalamualaikum salamualaika zainal anbiya'i. Assalamualaikum. Sing siji anta syamsun anta badarun anta nurun fauqa nur anta gzir wa ghali anta misbahus dur. Wes, matur nuwun ya, serbanku PN. Jenenge cah desa diparingi serban ya, saking senenge keliling kampung. Dadi nek saiki ana wong selawatan nganggo ye iku ya ana tau biyen zaman Nabi. Cah desa kangen karo Kanjeng Nabi. Ya uber karo sahabat liyane. Akhire dhek ngaku, aku iki gak nyolong, Kang. Aku mau ngelem Nabi gak nesu tapi aku malah dikek iki. Ngono ta? Iya, tenan niku. Nek gak percaya sesuk sampean naik moro rene ayo, moro. Kampung ya, kira kampung sesuk moro. Terus terbangan tang tung ngono sing go kendang go weduf niku tang tung. Sahabat Ali mlebu, sahabat Utsman mlebu, rame teng mriku dadakan sahabat Umar mlebu nesu kendange dibanting bek. Mula no sing ngaram no terbangan soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh iki mulo sing buri-buri hati-hati sampean haram ya soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh dieling-eling kok iso terbangan tangtung berbagai kuping gak oleh Sayyidina Umar banting kendang loh tapi kan kene ahli sunnah wal jamaah. Sayyidina Umar banting kendang, tapi ning kono pasiku kan ana telu sing oleh. Siji Nabi, sahabat Ali, sahabat Utsman. Ya difoting 3-1. Siji ra oleh, telu oleh, ora apa-apa mulane terbangan. Ya ngono lho Kang. Lho, asu. Lah Sayyidina Umar banting kendang nopo? Soale Sayyidina Umar ora seneng nyanyi. Nyanyian wonge keras, wonge galak. Nek maca Quran lurus.
Bismillahirrahmanirrahim. Mboten. Niku menawa sing alus-alus Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok lha apa muni Allah mau kok ora? Lho berarti sampean ra cocok karo sing galak-galak ngoten niku. Mulane FPI ra patek payu wong sampean ra seneng galak-galak. Itulah. Lah akhirnya setelah proses ini tadi Nabi mulang, tapi seiring waktu karena Kanjeng Nabi niki Nabi terakhir. Mula Kanjeng Nabi umatnya ditarik mundur. Tarik ke belakang. Ojo lali aku iki mek penerus. Aku iki mek penutupe para nabi. Aku iki dudu nabi kawitan. Lah mula supaya gak lali kene Kanjeng Nabi ku nabi terakhir, mula umatnya ditarik mundur. Kengen apa? Ojo lali jejak-jejak masalah. Masalah lu mula balik mana? Diulangi bab Masjidil Haram, bab Ka'bah, bab Maqam Ibrahim, bab Khidir Ismail, bab Sofa Marwah, Jamarat Ula Wusta Aqabah, bab Jabal Rahmah, sampai didadekno syariat kali Allah cek gak kepaten obor. Loh. Nah nek wis sampean gak kepaten obor, weruh jejak-jejaknya, aja lali dongakno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Wong Islam umatnya Kanjeng Nabi ora entuk lali dan orang itu orang dungakno. Mulane nek iso budal rono paranono. Setahun pisan jenenge ibadah haji ning bayare larang antrine suwe. Mula ya isi debi-deb sowan nang Kanjeng Nabi budal umroh. Apa meneh sing dablek-dablek iku sregep umroh. Sowan Nabi. Kaya mbiyen wong sing dablek-dablek lak sowan Nabi. Yang Nabi kula mboten kenal pangeran yang Nabi. Mbok nyuwun tulung didongakno. Saluki sepuro teng Gusti Allah wong kula niku mboten pete pang pangeran, tepangan panjenengan. Nabi waktu niku yo apa iso. Aku ndongakno wong-wonge matur teng Allah ya Allah. Niku umat kula niku nyuwun lantaran dateng kula. Kengen jaluk ning ngapura sebab rumangsa gak kenal. Dijawab kali Allah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfirallahumur rasulul wajadullaha tawwabar rahimane. Ana umatmu sing gablek teko ning gonamu njalukke nyuwun dijalukke ngapura nang aku, kok mbok jalukke ngapura yekti tak trimo tobat tobaté. Niku tawasul niku lewat Kanjeng Nabi. Mulane sementara sowan Nabi dalam keadaan hidup maupun sedo niku derajate padha. Mula mumpung sampean nek misale dhuwit budhal loro rono, sowan Nabi njaluk ngapura dateng Gusti Allah. Lha niku ana wong mrono bolak-balik umroh kaya itiran ora apa-apa. Sowan Nabi bar dosa mlayu rono meneh. Jadi, nah saya sampune Nabi, ya yeah, saya sampune Nabi. Islam ini kan meng ditunggoni Nabi mek 12 tahun. Lah Nabi nunggoni umat ini gue gimbo tentang meriki kang. Lah nunggoni gitu tentang Mekah kalau tentang mati, mati. Nah sing ditunggoni ini gue ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ngoten niku. Mboten enten kok sok apa tuh jenengane Paijan, nunggu mboten enten. Nggih. Suminto ngono ki mboten enten. Prabowo ngono ya. SBY ngono ya kae. Jokowi ngono ya rae.
Lha nggih. Mboten enten. Joni ini. Lho. Sementara awak dhewe iki wong Indonesia. Lah jarak antara Indonesia kali mriko niku sekitar 9 jam numpak pesawat, waktunipun sekitar 1500 tahun. Nabi mawon nunggoni umat mung 22 tahun. Berarti lumrahe menungso nunggoni umat niku sekitar 30 tahun. Niku gek pinter umur 20 mulai nunggoni menungso, umur 30. Umur 30 nunggoni menungso tekan umur 70 berarti tekan 30 ta. Tahun dene kok umure dawa nunggoni tekan umur 80 berarti sekitar umur 50. Lah 50 niku mawon 1500 tahun. Niku lek dijejer menungso berarti onten pinten? 1500 niku. Enten 30 wong. Untuk sampai kepada kita, guna apa? Dadi trafone sing mutasil tekan Kanjeng Nabi. Mulane ana jenengane ahli sunnah wal jamaah. Runtutan uang iso petuk Nabi melalui sanad guru sing umure ya gak patek dawa. Lha niku, lha mula wong nek peringatan Maulid ngene iku suwi-suwi ya paham. Oh iya, ana umate Nabi kene murite kiya, ya gayane ya gak patek padha. Nek 5 karo 6 rukun iman, rukun Islame padha. Tapi salate ya gayane ora apa padha. Nah umatnya Nabi sing zaman sahabat diundang sholat duhur, Allahu Akbar, semoro. Muridnya kiai teng mriki diundang sholat duhur 11:30 ya ning sawah. Mulet subuh ya mengurep. Sampai akhirnya sholat duhur mundur 2:30. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mbak ono siji tok sing teko ning masjid rek krepyek. Ya ini pegel ngenteni tombo ati. Wong wis pegel nambani atine dhewe. Warang wis kemekelen gak teko-teko baru kiyane nesu. Diurugi anjang anjang gak jerantal teko. Ya Pak. Aman iso bayangno. Lha mlane kan maju salate padha. Tutup aurate biyen ya padha. Nabi jubah, wali teng mriki ya jubahan. Cuman jubah teng mriki gak iso dienggo nandur, Pak. Pari akhirnya jubah sebagai klambi syar'i diketok-ketokane syar'i jenengane syar'un. Wong ratu grup ain duwene monggo bodhong syar'un dadi sarung. Mulane saiki sampean ora usah ribut. Cingkrang apa dawa wong nek sarung iku enteng, nek pengin cingkrang lintingen sing dhuwur, nek pengin mlotrok ya lintingen sing rada endhek. Luwe enak. Muridnya Nabi diulang zikir menengi nih hati nih teng Gusti Allah. Dene muridnya ulama jak zikir meneng itu mulakno gedeg kan lah. Lalu gue namanya ahli sunnah wal jamaah. Lalu namanya cocok terus kudunge nih persis Nabi. Kaya iso Nabi iso kabat nih wong Arab nih dahar ngangge driji tiga wong sing didahar kurma kali roti. Lha tekan mriki sayur sing didahar soto driji telu ya gocar ka. Ah jadi mulut ndak usah terlalu banyak memperdebatkan. Iki zaman Nabi ngene ka. Lah dhewe iki murid kiai ning kene kiai NU melu kiai Hasyim. Kiai Hasyim derek kiai Asy'ari mondok ngene kiai Khalil mondok ngene kiai Saleh. Derek Kiai Asy'ari, Derek Kiai Khairon Purwodadi, Derek Kiai Abdul Wahid Solotiko, Derek Kiai Abdul Halim Boyolali, muridipun Kiai Sufyan Tuban, muridipun Kiai Jabar Tuban, muridipun Mbak Abdul Rahman Lasem, muridipun Mbak Cokrojoyo Sunan, muridipun Mbak Abdul Halim Benowo, muridipun Mbak Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Jeng Sunan Kalijogo, muridipun Jeng Sunan Ampel, muridipun Jeng Sunan Bonang, muridipun Sunan Ampel.
murid Mbah Ibrahim Asmorokondi, murid Sayyid Jumadil Kubro, murid Sayyid Muhammad, murid Sayyid Ahmad Jalaluddin, murid Sayyid Abdul Malik, murid Sayyid muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Sayyid Ali Khalil Qasam, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Ubaidillah, muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Aisyah Naqib, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uraidi, muridipun Sayyid Ja'far Shiddiq, muridipun Sayyid Baqir, muridipun Sayyid Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, la iki sing dulang langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Dawu jenenge ahli sunnah wal jamaah. Mulane ngene, lemlan dhewe ya kudu ngeling ngoten lho. Tilas-tilase niki saka sapa piye? Niki kula. Lah mulane dhewe alhamdulillah duwe. Petilasane terus biyen niku Danyang. Danyange desa Bandung Rejo. Lho Dukuh Parimono. Nek Parimini kuwi. Cek luwe Pak panene cek cepet. Parimini. Nek mono kan gede. Lah duwe Danyang. Karena semua pasti punya asal usul. Parimono oh panene mrono-mrono ten. Dadi anu drep. Oh sadian katok. Sampeyan sing biyen nyapi nyapa janjine aku kayak katok iki. Pantes dadi ngaji katok. Rabi mawon adol katok. Lah iya nek gak didol katok ya kan rabi. Lah mlane niku sedaya. Niku. Nah, sementara wong Jawa biyen sadurunge Islam dugi niku nggih pun gadah peradaban menjaga nama baik leluhur mikul dhuwur mendem jer wis duwe. Lah cuman wong Jawa biyen niku nek ngarani Mbah Buyute niku Dang Hyang. Basa Jawa Dang Hyang niku. Wong tuwek niku Dang Hyang. Mula buntute tok dijiku dadi Eyang. Eyang Kakung, Eyang Putri. Lah nek bleset ya dadi Danyang niku. Terhadap para Dang Hyang biyen niku anak putu niku apa-apa ditakokno. Nek ditakokno dijawab kudu diestokaken. Ngestokaken dawuhipun para Dang Hyang naminipun dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Sebab dawuhipun dipun pundi-pundi, mulut para Dang Hyang diarani pepunden, omahe diarani pun punden. Basa Jawa dadi aja dikira iku omah demit ngono ora. Omahe Mbah Bu, setahun pisan anak putu wangsul sing lunga ado-ado wong panganane entek merantau dodol kathok ibarate. Lah niku wangsul setahun pisan kangen gak noleh-oleh. Nek Mbah Buyute Dang Hyang isih urip ya diparingke teng sing urip, nek pun mati ya disembayang, sembayangi. Lah tekane anak putu ngurmati para leluhur niku namine upacara srodo. Sebab srodo dilakoni mulo ana istilah nyadran. Lah Islam teko ya padha waladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong Islam ya padha aja lali Mbah Buyutmu. Cuman wong Islam niku golekane gampang soal mati ne dikubur dadi ana kuburane fazuruha ziyarah. Terus dikandani Mbah Buyutmu iki rung mati sik urip bal ahya'un inda rabbihim. Bal ahya'un walakin la yas'urun mulo ila ruhi ila hadra Hadrati nising wong para Dang Hyang merui kaki Danyang nini Danyang nek wong Islam ila ruhi ila hadrati. Nah wong Islam yang ngulangi wong mati mugakno panganan sing akeh. Mula nek ana sing sedo khol ngene iki gawakno panganan sing akeh. Ning wong Islam panganan dhewe supaya dadi sedekah. Akhire srodo nyadran klebon istilah sedekahan. Mula biyen diarani sedekahan berhubung sing di sedekah ini kuis mati neng jero bumi mulo ono istilah sedekah bumi lah berhubung kiai ini ku anggar ono panganan teko dungane Allah ma barik lana burak barik mulo ono sing ngarani bari an
Lho Jawa kan ngono tekak-tekek ya tekak. Tatet-tatet pentet. Cek-cek-cek-cek. Lah iki anggere ana kebarik terus lumebarik. Burak-barik mulai diarani bari. Kene-kene ra didunungno iki kadang ya. Oh waduh, musrik. Ngko sik to aja musrik kok. Dan lha mulai wong Jawa niku karo tilase, ana sing ngarani iki makam, ana sing ngarani iki makom. Syukur weruh makame, nek karo makame weruh petilasan, petilasane. Mulane ana winginane ana crito. Petilasane ora tukane nyamat iki. Anu, ya nek kowe nek kuburane ya candan ana. Nek gathok kuburane petilasane topo iki mbiyen ya golek ana. Wong wedok wani topo kaya ngono dendam untuk apa? Matine bojone kudu tiba. Bales mulane macam-macam karo wedok kali nyamat. Belain wong lanang-lanang iki kalah kabeh. Mulane wong kene wong lanang iki kalahan wedoke menah. Menang. Guyu. Guyune sampean kok menegaskan kebenaran. Lah kene mulane wong Jawa niku iki makame petilasane. Akhirnya iku diopeni kabeh. Akhire wong Jawa tidak pernah kehilangan arah, ora tau kepaten opor ngene diperingeti apa diperingeti. Untuk mengingat karena menungso butuh ingatan, butuh simbol. Akhirnya ora ono sing kelalen. Satu pun tidak ada yang kehilangan. Isra Mi'raj diperingeti, Hijriyah diperingeti, Mulutan diperingeti, Sadranan semua bahkan sepanjang tahun ini wong Jawa full time school ibaratnya itu, full time peringatan. Gak tahu leren. Belas gak tahu leren. Iki delok kasih iku rejepan, iki bar Mulutan iku rampung rejepan. Kan? Lah ya NU tok ngono iku. Lah nek NU rukun. Indonesia ra ning NU cerai berai. Dan niku mulane. Yang akhirnya kita bisa merasakan hari ini betapa wong Islam ning donya niku paling riang gembira wong Indonesia. Lha ngene iki peringatan ini masih bakul kacang ya payu kacange. Bakul soto ya payu sotone. Dan kita bisa lihat hasilnya. Sak mantune Kanjeng Nabi nunggoni umat di Kanjeng Nabi seto Islam bergerak ke seluruh dunia. Ada yang bergerak ke Afrika, ada yang bergerak ke Cina, ada yang bergerak ke Rusia, ada yang bergerak ke Eropa. Seluruh pergerakan Islam berhenti, macet. Sing ning Rusia ya macet, sing ning Cina macet, sing ning Eropa macet, sing ning Afrika ya semek ngono iku tok. Tapi yang ke Indonesia berubah tumbuh subur menjadi gerakan muslim terkuat di dunia, adanya hanya di Indonesia. Lha iki ngene, lha iki mulane ben aja heran. Makane sing anyar-anyar teko sing ngulangi ora patek rukun aja ditutno. Ndonga ijen-ijen aja ditutno. Mangan tumpeng bid'ah aja ditutno. Ana wong mati terus ora tanggane ora kumpul aja ditutno. Ajaran seperti itu sudah membuat kekacauan di beberapa negara karena ora ana kerukunan. Lha iki ayo tetep rukun. Syukuran rukun gitu. Sampai saat ini makanya kebanggaan kita ini menjadi orang Indonesia ditunggoni poro kia ya yang panjang nama dewi ini kelasi al ulama para satu ambiya ya wes ikhlas loh sampai tunggoni kia ini deso-deso kadang kia ini ya utang rokok kadang nopo ya sing ikhlas saat ini ke atas yang buatan ikhlas ditunggoni kia kepengen langsung ditunggoni Kanjeng Nabi mari kembali pada Quran Sunnah. Gini, ada iki wayai melu madhab, wayai melu ulama. Ngono iku sing gak iso, harus langsung ikut Kanjeng Nabi. Mulai do konslet ya perkara ini iki wong kelas ulama kok iso njaluk ditunggoni kelas Nabi. Kene bejo tinggoni petilasan ini wis gelem ngaji, wis rukun. Lah, wong Mekah tunggoni. Ngono tukone tukang terbang ngono wis ru wis rukun padahal sing nerbang ora serius balas ngantuk. Iya lho aku delok rupamu wis apal. Padahal iki urusan nang akhirat iki urusane mung karo salat
Selawat. Donga sanane iki trontone sing ngangkat iku selawat. Selawat. Wong selawat niku yusalluna mudhore. Tenan bocah selawatan ngantuan kuwi tak tuapuki ngono. Ngangkut dongane wong semene. Hanabe. Ora tuwa nyu kapan kula-kula sanes. Wong sampean niku sing bagian ngangkut dungane wong semene. Iku selawat. Selawatan ora tau jajal, selawatan serius yo ngene iki. Yen selawatane capo-capo saiki kan ora ono sing serius. Selawatane ngarepe menungso tok ora serius. Wong Kanjeng Nabi ku rahmatan lil alamin. Sing kepengin krungu selawate ora menungso tok. Masih jin kedruwo yo pengin krungu selawat. Sampean selawatan nggon sing paling angker ngono. Aja ning ngarepe menungso. Biasa selawatan ini. Boleh kon sing paling angker apa ning makame Mbah Wali nyamplungan ning dhuwur kono. Budal ning Karimun sak grup nang tengah wengi terbangan ning makam kono. Ha iku kok ado metu. Lah ngene masih kedruwo ya pengin krungu selawatan. Engko masih uwit obah-obah ngene munyuk moro. Lho aku wis ngalami biyen ngono iku. Zaman saumuran kaya ngene. Nah kok kok sing gendruwo ne metu asalamualaikum ojo mlayu. Biasane ngono ku nggowo. Eh Kang terbangmu kok elek. Aku duwe terbang apik. Nah, berhubung sampean ku dikeki terbang kok ono sampean tutuk ning Jepara krungu tekan Sura. Oh iya lho iku mlono wong biyen iku duwe jimat. Sampeyan ora tau nyaca. Lawatane ora diundang wong ora selawatan. Kejal. Ya. Di badan, tengok jajal nom-noman lo, lawatan itu ditirakati, pendangi, duduk di hadapan makhluk dunia lain astral. Jadi kalau-kalau terbangan itu orang yang ngarepe menungso, petang puluh siji dino, terbangan yang tengah laut, ular roh iwak mumbul-mumbul, sampai akhirnya yakin selawatan ini tenanan. Jadi orang kok selawatan ini ngantuk. Kadang lu gregeten. Selawatan ini makhalul kiam itu kosor. Makhalul kiam ini seberapa itu serampung. Padahal kini lagi pengen ngurungok no makhalul kiam ini komplit. Ini udah tahu saya jarang. Selawatan yang komplit. Sing akeh kosidae. Melanggar hak cipta. Kau kadang dicampur dibak karo duror. Ini duror-duror dibak-dibak. Ini komplit makhalul kiam ini. Tapi kadang sing dijisik no kosidae ngon kompliti. Jadi makhluk-makhluk sing ngenteni iki lho seneng. Masih sebelah ning gedang-gedang iki lho ya ono gendruwo ne. Lha nggih kata ngoten niku lho mboten penapa. Ini sebelah kono iki lho ya ono. Oh, tunggul ketok mripate ku apa. Mboten penapa padha makhluk. Lho gendruwo iki sak desa. Mulane iso dijak gelut. Gendruwo iku mek sak galaksi kita, dadi iku makhluk sing mung ra ketok ngono ae. Kelase gendruwo iku kelase wedhus mung ra ketok ngono to. Dadi mulane iso dijak gelut, ora perlu wedi makhluk sak galaksi. Jin-jinin makhluk sak galaksi masih sak. Masih paling ya paling adat teko Mars ngono to. Paling adat teko Pluto lah sak galaksi. Poser ngingi ngono iki ono. Mulane sik gampang dijangkau. Malaikat itu kok galaksi mbo nomor piro mlane dhewe gak iso menjangkau. Mulane kula no Quran niku menangan soal iku kalimat lintas galaksi. Lah memang demit ini paling Merkurius ngono ya ora patek kuat. Awak dhewe gelut wani. Nek kalah ya mlayu, nek menang kono sing mlayu ngono. Ono ngamane sing selawatan sik dijajal. Aja ning menungso tok. Sik ro rasane betapa selawat experience pengalaman. Dadi mung cek tenanan pas selawatan iki. Tidang gon ning ngene serem. Utawa petang puluh siji dina ning endi. Nggon paling serem ning Jepara iku dina. Golekno. Ono, gula ono terbang anyar model anyar, kok ono. Ya sami kiai ini gue ziarah nih makam-makamnya wali ini gula mas jin-jin ya seneng.
Wong jeneng niku mbiyen krungu Quran nek sing maos Kanjeng Nabi. Begitu saiki sing diwaca iku menungso apa meneh kaset ta aku. Angger deloki sapa sing ngaji kaset. Sampai malaikate judhek angger ono ngaji kaset akhir ono gempa bumi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kau usah ditulungi ku kaset. Lah mlane jeneng ya krungu, pengin ngrungokno. Begitu ila hadrati ila ruhi Fatihah dunya mlebu ning alam kok cincin ya krungu mlane sampean ning ngono ku ning makam terus suwi-suwi frekuensine nyambung mulai klothek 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 sampean mulai mengkorok ngono enteni aja mlayu engko lakono metu assalamualaikum salam opo Kang matur nuwun aku wis krungu Quran aku duwe tasbih gelem ora aku tuh setambul gelem ora. Ya gelem kene ya wis gawonen. Lah wong sampe nyekel jimat akhire. Lah wong tuwa tuh mbiyen katane dijimat. Misal iki wong boten paham klothek-klothek malah mlayu. Lah ya ngene iki normatif. Lah mulane mbiyen-mbiyen wong-wong nek tirakat iku ning nggon sepi nggon napa. Ngono. Supaya napa cek bentuk wong sing kepengin krungu iku ora meng menungso tok. Lelilah, nampak nak pecah waktu ketunggon tilasan ketunggon nopo. Indah ya wong Indonesia. Akhirnya rukun. Kita ngerasa no enak ya di wong Islam ning Indonesia ya. Jadi bahkan dari proses awal sampai akhir dari lahir Nabi sampai khole para ulama ini terkendali di kalangan santri akhirnya karena sing kelingan dengan hal-hal yang mereka anggap sebagai iki musyrik iki bid'ah ndak terus jalan. Dan iki lho. Mula alhamdulillah sampean isih duwe danyang isih apa. Prengeti ae. Kadang berdebat iki terus asline ngono sapa? Ayo wali iki wis ngono iku beda paham. Semakin ruwet wong mahami ya iku berarti wali. Lan sing tower tip iki matine tanggal semene iku matine ketua Ma'arif. Ono tanggal lagi orang apa tu? Mesti dari wali, mesti khilafiyah. Waduh, ini cari kengen ya lah. Jadi aku jadi wali-wali ya semua nuh. Anak cerdoi ya wali-wali daya. Dengar dengar. Nah ini sebuah cara yang dibikin oleh para ulama. Akhirnya awak dewi iso ngerawat dan tanpa mempersoalkan. Piye sejatine iki piye sejatine tanpa mempersoalkan. Nggih. Dan iku lho prinsip dasar mahlid kali khol. Muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat. Cuman mau ngekholi dibelene sapi. Kebu. Kurang gede yo. Jabal Rohmah itu begitu kepethuk kewan sak donya disembelih. Sampean begitu ngerti Mbah Buyut ya belene sapi. Sopitik yakik yakik terus sapi yang gede ngono digagak wah ngono ora kok esok tahun ngarep beleno sapi nggih ya. Ora oleh sapi ya kebo ya Allah ngono mulya kangge la ngoten aja kok wah kegeden pangestune insyaallah ora ono dalane wong hormat para leluhur ndongakno. Nggih, muga-muga sedaya barokah. Nggih, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazid ya rabbana lakal hamdu wa yanbaghi li jalali wajhika al-karim. Allah wafta halayna futukhal arifin mimadika wa nasalana rahmataka wa dhakirna wa nasalana berduka ya Allah ya Allah Abi haqqi rabbana iskan tu madri yati biwadin wa ridi jalan tadikal muharram Rabbana yukimu sholata fajal abdina nasi ta'fa ilahi marzuku wa sahamudin wa sikmi jala uladina dhurriyatina alamidana alim alim khair wa ibadah wa sallamun qiyam wa sallam maqasidana maqasidana akhir wa sallam Rabbana atina min ladunka rahma ilana min amri syaitan wa hayyi lana min amrina ala syaitan يا بينا أمهاتنا مشيخنا مشيخنا وفي الله مرحبا ما بقوله اللهم لا تحرمنا جلوم ولا تبتنا بعمق ولا مجل القبر مدمرة الجنان
Allahumma jalla ma'ta wa jalla ma'ta wa jalla ma'ta Rasulullah wa aqul ma inna jalla rabbika wa jalla ma'ta wa dhkhuli fa ibadu wa jalla rabbana atina fi dunya hasanatan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin al-Fatiha. Iril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صديق وجل أمين وهي كوان لمن أنت برأدى أجل إتو بستكن تبا hari kita tingkatkan iman dan takwa sebelum ajal menjemput kita. La ilaha illallah al-maliku haqqul mubin Muhammadur Rasulullah. Allah, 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 Allah,